aku melap mengkucu yang gunung kaya pancen wujuding gendoko isi wahyu ya ojo nengking disita unggane gunung abromuko. Kuyar mulu neng karang kadembel kok malah kaya wong ora weruh kiblat. Lah kok malah tekan kene? Mongko papane aku durung wanuh iki nggone sapa? Iki raladan ngendi? Apa ya mergo nggonku nggawa alugoro iki apa ya? Mongko alugoro iki pusaka sing ampuh pusaka kegila-gila. Pusakane Siwa Mandura. Nek pancen alugoro kuwi gelem tak gawa mestine ora bakal mblasuke lakune Antasena. Ning kok iki kok kaya ora kaya ora weruh kiblat iki. Weh lah nek tak terus-teruske iso keblasuk-blasuk malah ora bali tekan negara Ngamarta uripku iki ku. Suwene aku rasanan kok tadi ngarep kaya neng gunung mongko pucuke kok mawa cahya sumorot nelai kaya ngalahke sroting Sang Hyang Surya. Lho kok ana ratu sing krekelan munggah gunung. Weh lah kala apa iki sing diarani kanugrahan sing ditutupi ning jagat ya mbok menawa kae wujuding kanugrahan sing pancen dinteni wong sak jagat sing padha pengin gayuh kanugrahan. Ojo nganti kedisian ratu kok tak clorone alugoro saka kene. Wujuding cahya sing mencorong sak sodolanan kae. Ucap kata itu nanti kau semantep. Sang Prabu Gendro Suropati yang pengangkah arswa mendet gendroko yang kemapan wonten ing pucuking gunung Abromuko. Jemorot punang Kyai Alugoro. Genging gendroko isi wahyu tejomoyo. Gendroko kontal kaprapa. Dawah wonten negaring stino gugup Sang Prabu Gendro Suropati wau. Poci, ono cecak rowo, ono apa buksai jambul. Wah, jangan. Wih, coba ini dua rowo. Iya, temen jaya, Gong. Aku Romano iseng itu. Nah, ngapa? Aku Ratpatio seneng gak Romano. Aku sehari tau ngiku beyo kewirangan aku. Oh, ada. Amin-amin ngecek itu, Romano yang bisa omong itu, yang tak tuku, yang larang-larang ke beyo aku itu. Oh iya. Aku biar nak teko. Pagi, Pak Bagong. Mengakui. Nek awan ya siang Pak Bagong ngono kuwi. Nek aku rumakem, nek aku arep maem ya dahar Pak Bagong. Heeh. Bareng tak tinggal ning Jakarta seminggu, tak dekek cedhak kamar mandi iki ra iso omongan. Aku mulih iki ming. Bur ngrungokke bojoku nek nang kamar mandi. Jan wis tak dol payu murah langsung. Ayo kok ya iso banter to. Gumun aku nek nang jero kamar mandi ki banter. Mongkon nek njaba ki meng ngono lho biasane. Ya jaga imit tok ya. Ben ora pati kewirangan. Ha iya. Oh kene iki nggon pengusaha manuk. Oh.
arepa piye-piye nek wis metu anu ular kambang rasane wis temanja. Lah iya, ya genti aku saiki. Ayo, kowe gek nembang gek cekat-cekat truk. Heeh. Yo, nembang apa? Larase tak walik yo, Lek. Sakarepmu, sakarep artok walik artok dol sakarepmu kutekmu. Heeh. Tak walike pelok barang. Pelok barang? Pelok barang. Wah, kaya ngapa? Arep nembang apa? Saiki sindiran komplit genti Kakung sing nyuwara. Mbah Kakung Mas Udu, Kakung iki lanang sing nyuwara. Oh iya, iya lanang. Mas Egul. Ayo, Gul, watono do Yogya malih kinarya palupi. Heeh. Mikir mati ya wingi, Jon. Nanti tak dagduk-dagduk. Ah iya. Tak nggo ngetrik streaming soalnya. Ah iya. Kok ndak do ngarani wah punabu gleleng-gleleng ning. Gandang gula ora apa. Mesti ku ya, Tru. Mesti, mesti. Sora gaduh ora gaduh ku ya, Tru. Heeh, mesti sing gaduh. Ngrasani ngono iki mesti. Yo. Gini ngono mesti. Mas Egul, monggo swantenipun dipun cobi. Den mi tuhu suarane sargelok. Iya, pasangane ora mangkat kok. Mereng wawarah jati apa do karo girong dhewe Gul. Jejere ming mangap tok. Halo, halo, halo. Halo. Luwe baca gayane kemayu. Luwe baja. Ayo cakepane dhewe kok Egul nek muni bejo dadi baja. Manungsa kang samya nek arep madang-madang to ora usah pekewuh. Sapa? Ki sing ngladeni sok pekewuh gayane pekewuh karo aku santai wae. Ki kesempatanmu tok nggo ngisi wetenge. Rahayu narimo aku wedang wae kowe mangan ora apa-apa. Tiase ning aja iwak ngono nek kesliten ning ngilangi tekan menyuro ora ilang. Sri ngece we. Ngece, sliliden wong wis ra diutuk kok sliliden. Sliliden nang telak kok. Ya ora ana sliliden kok nang telak. Gubet. Ngece gitu. Kae, santosa ngece lho. Jangkah lho. Madhep marang yang aku turakane dipunto totoi ba hati merongsong hardaning karso cakepane apa to kira anu tripoma domo gratis
tawakal cakepane sami gitu kalbu lampahing jaman rahab lampun kataman mendung kiteng kapti jawa-jawa banget ben nggih wae. Mulai kedawan tak diketok dhewe. Pupu sentias narimo. Sing gur mau kudune entuk sing ngisor niku dilarak kabeh. Ha iya, ya ora apa-apa ra. Wis ben. Yo, tembange apa to, pelok barang ki mau? Tak tembange ya. Ya sing penak. Sik tak nganu. Ayo kanca ngayahi karyaning praja. Kene kene sagono nang gawe. Sayur-sayur rumput bebarengan kancane. Melolan lego makan lumayaning negara. Kontol baris, kontol baris, kontol baris. Nembang kaya wong nggahke empyak. Yo. Ayo kon tembang ngono kuwi sing semangat. Ki mau apa, Truk? Jenenge gugur gunung lho. Gugur gunung ki lek gawe taun pira awake dhewe ora ngerti, lek mekar taun pira awake dhewe ora ngerti, ning nyatane seprene iki wis puluhan taun iso uga wis saabad, Dek. Ning tembange penak banget. Tur yo dirasake yo kepenak. Bedoro saiki mergo apa mbiyen piye-piyene yasa ling ripta nganggo tapa brata nganggo prihatin dilakoni poso dilakoni ora sare kabeh mau mung ripta tembang mau supaya sempulur tekan kaken kakutan tumurune ya kuwi anak putu ayah nek saiki sing instan-instan kuwi alah rong sasi telung sasi duer kok bar kuwi plebet wis ora ana kabare duer plebet ora ana kabare mergo apa ning gawe ya sarwa instan sakal dadi wis apa wae wis rek
apa wae iki nek ning gawe kesusu, ning gawe waton dadi, waton kepenak, engko bakale ora apik. Ning nek dadi ditata tenan ning gawe iki dirakit tenan sing nganti luar biasa ya dadine ya awet, ya suwe. No. Ya truk, ha iya. Nong-nong-nong-nong-nong-nong-nong-nong-nong Bagong ya apal, apal aku namanya kukur gunung weh cabut doyo kok jole apaan iku dadi kewajiban baku ayo bersih besok boleh ando suka sakit bersih desa pas karo kondisi dan situasine. Apa niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa. Wah, tur dasar iki ya ewune ya merti dusun ya tanpa beda kaya bersih desa. Lah ya. Aku kena nembang muni tak jumbo karo kanan kok ora mung waton nyelekop. Waduh. Bos sing penak omongan iku ora waton mengo maksude. Apa wis hubungane bersih dusun karo ular kambang? Wis. Ora ana to. Menggugah semangat iki kok dumunung kowe nang ora meng. Kancane do bersih dusun kok malah. Eh napa? Ayo ora masuk babar blas ora nang nggon anu apa jenenge jalure. Iya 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 ya, sik tak ganti tak ganti. Ganti apa le wayangan meng kali iki kok ganti. Sesuk ya wis ora ganti kok ya. Ya wis ngono wae. Wis yo. Damar mantung cinupet kok. Heeh, wis. Bapak lunga suwe banget nganti ora bali simbok saya gering saya gering. Wingi tak keroki ya simbok. Wah to. Heeh. Ibu kan astren to wah dan simbok ku ya. Bapak ku wis tuwa kok simbok e ayu banget ya to. Ya jenenge wewe widodari kok ya. Asem aku ngeroki jan dredeg aku. Ngeroki simbok kok dredeg. Ayo tenan widodari ae. Ha iya. Dan beda gegere ro bojoku. Wah. Bojoku iki gegere jan nek dikurepe kaya meja. Kayu Kalimantan kan. Bu, anu buka nastran iki jan asem tenan kok. Perawatan Mbah Yatra. Ayo sembuh aku ngerti. Kok iso jan Semar iki bejo tenan. Ya wis ora apa-apa ya. Ya sowan yo, Gong. Yo ning Madukara Kendara Janaka kok ketoke didhep karo garwa-garwa. Heeh. Disowani yo. Yo. Karo Jasambat. Hai ki awak dhewe ki diwangi Ndara Antasena ya ora mule-mule. Hai sembuh aku ra neri sembangga sing suwan ngesani Ndara. Ndara sing ngesani Ndara Janaka. Yo yo. Sangu gending apa, Gong? Hah? Sangu gending apa? Ngen angin amitit milir. Oh, man.
pandan mencara tenon berkekunang surem sorot ikan badan ibu niku aja kaget rasamu sawetara nggonku kundur marang kasatyan Madukara sawise sowan Kanjeng Koko Prabu Kamarta saya timung bakal sajarwa kalawan sira ibune kula babagan kewajiban ingkang kudu ndak sangkul Kanjeng Paran sembodra kepiye mata inggal dawuhna munggo apa ingkang dadi kewajiban ing Kanjeng Paran tinimbalan sowana ning negara Ngamarta ingkang sepisan ngemban dawuh Koko Prabu Punta supaya ngulari menyang endi dununging Kakang Semar ingkang wis sawetara wektu ninggal karang kadempo monggo Kanjeng Koko Prabu uga nampa sasmitaning jawata kudu gayuh wahyu ingkang aran Wahyu Tejomaya mula Kang Sangka kuwi bali kumarang Madukara mung sawetara wektu ora bisa suwe-suwe mapan ning kasatriyan tinggal daya-daya budal ngupaya marang dawing Kanjeng Koko Prabu Punta mau sembodra apa kang dadi dawing Kakang Prabu Punta sayekti kudu dilakoni Kanjeng Paran kang mangkono apa kang dadi kersaning Kanjeng Paran mongso borong waton kabeh kewajiban bisa rampung nggih Ndara kula ya nyuwun sepados Ndara enggal cekat-ceket goleki bapak tempu dilenggahi bapak pun pinter-pinter dinten boten wangsul malah pun ngancik saset nggih Den mesake Kanjeng Ibu Kanastri nangipun nenggo bapak menika nganti kaya wah wis kula nyawang wis ora tegel Bagong niku sik ngupakara nggih Ndara nek boten enggal cekat-ceket terus budal goleki bapak niki pancen wah wis kaya ndrawasi kanan karang kadempel solae para kawula pun sak geleme dhewe sak kepenake piyambak Den oh palukan kuning lekas oh likut likita linuting kidung oh kadung kadoreng ngomong memangun mana rahayu ayono tanah golong yoto jen pancen menggunung nanging sokoroso pangrasaku kok ora mentol ninggal lawan loro sembodro mulo yai sembodro sira ndak keparengake nderek manjing ana ing kalpika dene kasatya ndak pasrahke marang loro Sri Kandi kepiye munggo penemumu Sri Kandi atobat obat marang kula namung jumbrung dhateng ngarsa Maduka Kanjeng Pangeran Arjuna menawi dipun keparengaken kula nderek nanging wadi ning winasran wujud ing kasatyan Madukara kula mboten badhe swaling ngayun ya to yen pancen mengkono Wara Sembodra manjing ana ing kalpika ayu gagi digelak lakune ngupaya Kakang Semar sarta ning Wahyu Tejomaya Wara Sembodra Kanjeng Paran ayu tak dherekake Kanjeng Paran kontang ning samudra angkat
para Sang Arjuna wis munya kang kamanungsanira kasrepan tingkae mungsone ran padha kadang mboten nginten babar wisen menika kados Koko Prabu Ndurawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya iya Janaka dak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana Janaka. Kapundi nggo jimat paripindayan ning kasantosan. Anak lanang pringgondani padha arjo sak praptamu. Ih Kanjeng Paman. Dan sampeyan ingkang kedaten keparang kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman. Iya iya Gatotkaca dak tampa. Ndara ngaturaken bekti nggih Ndara Kresna. Nala gareng dak tampa pangestuku tampan ana Nala gareng. Kula pun dinggo jimat paripi kok serak-serak basah suarane. Watuk napa? Mengke gek ketularan baron sampean. Baron kok ning nggon wayang bareng apa to? Ora Nala gareng. Oh nggih nggih syukur nek mboten. Nala gareng kanca bekti kula nggih Den. Iya, Nala gareng dak tampa. Sinuwun Kresna ngaturaken bekti Ndara. Iya Petro tak tampa pangestuku tampanana Petro. Kapundi nggo jimat paripi? Ndara Garukaca ngaturaken bekti nggih Den. Iya Petro tak tampa. Syukur syukur pancen. Ndara Kresna kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Iya Nala gak anu bae babanu sapa Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana Bagong. Wah jan suarane kok rada kasar ya Truk. Ambuh. Poko kan ngemut banggula apa ya sajake. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Iya Bagong. Ndak tumpu pangestuku tampanana. Nun nggih. Koko Prabu. Wonten mari damel menapa dene paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng mertepi dhateng lampah kula. Arjuna, kula wonten dam. Apa to sababe dene kowe ninggal kasatyan Madukara teka nganti para panakawan? Ngemban dawuh timbalanipun Kanjeng Koko Prabu Puntadewa kula kinen. Ngupaya setunggal kelurah Semarang gini pun mindran saking Karang Kadempel dene angka kali kula kadhawuhan supados angupaya wonten pundi papan lenggahipun Wahyu Tejomaya Kanjeng Koko Prabu bumi gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kinjang ing risang mawe kantrum Arjuna wonten dawuh ngerti ya yang tau sejatinya wahyu mau pun kakang mus ngawruhi dasaripun menopo maduku paring dawu mekaten lho pun kakang pun wuro bakal tuh mibaning wahyu mau mapan ono yang gunung obromu kok nanging sumulu poyo Janaka ngganggu darang-darang prapto nyaketi kasatyan Madukara iki sayekti entuk dawing dewa yang tau wahyu mengko bakal iso dipundhut gedene pun kakang ingin mundhut wahyu mau bakal ndak paringake marang para Pandhawa nanging jebulana reruba ana panggil ana ijole lintunipun menapa siadi aja kaget ijole ora kejaba amung ya kuwi garwamu kadangku Nyai Wasembadra Janaka menawi namung menika kemawon malah kepasang yugya katujuh nginum dene dinten sak mangke Sembadra mboten kula tilar wonten ning kasatriyan lho ora tok tinggal ning kasatriyan inggih mboten nahi mapan wonten ning Kalpika menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ngersakaken monggo kula aturaken tangan kula kekalih aduh Janaka Janaka kadangipun kakang yayi yen teng kono ora ketayanan pun kakang Prapto ning kasatriyan Madukara ngewigati babarake apa iki dadi panggiling Wahyu Tejomaya. Malah wis papan ana ning kene gage. Sembadra tak jaluk tak papanake ning kancing gelungipun Kakang. Dene Siadi ora usah dadak ngrekoso nggayuh Wahyu Tejomaya. Mengko pun Kakang bakal mboyong marang negara Ngamarta, kula semanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Thank you.
kawitra mekaten. Lajeng kepareng dinten sak mangke kula wangsul dhateng Ngamarta angrantu dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh iya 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 pancen kudu kaya mengkono. Wis kowe ndang bayo ning Praja Ngamarta, aku badhe kancane karo anak kula nang Pringgondani Gatotkaca. Munggah ning Gunung Abramuka. Bakal gayo wayo tejomoyo kula nyuwun pamit Koko Prabu. Arjuna sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas. Wis tau weruh. Ndara Kresna kok arep joget ki tau weruh ya. Ha kok ngene iki mau. Gile kitak. Ngono ki terus rasidae. Aku ya gumun ana Gatotkaca kok munggah sedhela kok njur ambruk. Ora iso mabur. Iki kok ana sing kaya ora patiya tulus ya, Tru. Tulus. Kaya ana sing ora patiya tulus. Tegese ora jujur. Ha iya. Monggo terus ki kudune kudune pambekane jujur. Ha iya. Ane kok dadi ana sing ora tulus, ora jujur. Ha iya. Iki kok aku rada curiga. Curiga karo Ndara Kresna karo Ndara Gatotkaca iki mau. Suarane si serak-serak basah kok Kresna kok arep joget sikile wis mancat ngarep ndelang kudu entang-entang ngono. Aku ora sida. Terus kok Gatotkaca kok mumbul sedhela kok terus mengkurep mabur kok raen jo iya ya iki kok sajain Drawasi rek Drawasi piye yo Dara Janaka men kundur ning Ngamarta kowe karo aku ngetutke lakune Kresna karo Gatotkaca kae kok rasa kok ora kepenak yo ndak salah adoh ndak salah kesuwen ditutke terus terus yo Kunjing langit kelap-kelap katong lir kincang ing risang mawe kandrung saparang kadulur ukir moyak mayek saking tias baliwur wah lega rasane ngatiku dene bapa Begawan Durna bakal kasembadan boyong marang Wara Sembadra minangka jatuh kramaning Prabu Gendro Suwarapati. Ijole aku kudu munggah gunung Abramuka. Ku mlap nang pucuking gunung kae pancen wujuding gendhaka isi wahyu. Ya, aja neng kene disak unggane gunung Abramuka. Are mule ning Karang Kadempel kok malah kaya wong ora weruh kiblat. Lah kok malah tekan kene? Mongko papane aku durung wanuh iki nggone sapa? Iki laladan ngendi? Apa ya mergo nggonku nggawa alugoro iki apa ya? Mongko alugoro iki pusaka sing ampuh pusaka kegila-gila. Pusakane Siwa Mandura.
nek pancen Alugoro kuwi gelem tak gawa mestine ora bakal mblasuke lakune Antasena. Ning kok iki kok kaya ora weruke blad iki. Weh lah nek tak terus-teruske iso keblasuk-blasuk malah ora bali tekan negara Ngamarta urip kuwi iku. Suwene aku rasanan lah kok tadi ngarep kaya neng gunung mongko pucuke kok mawa cahya sumorot nelai kaya ngalahke sroting Sang Hyang Surya. Lho kok ana ratu sing krekelan munggah gunung. Weh lah dalah apa iki sing diarani kanugrahan sing ditutupi ning jagat ya mbok menawa kae wujuding kanugrahan sing pancen dinteni wong sak jagat sing padha pengin gayuh kanugrahan. Aja nganti kedisian ratu katak clorone Alugoro saka kene. Wujuding cahya sing mencorong sak sodolanan kae. Ucap kata itu lalu semantep. Sang Prabu Gendro Surapati yang mengangkah arswa mendet gendogo yang kemapan wonten ing pucuking gunung Abromuka. Jemlorot punang Kyai Alugoro. Genging gendogo isi wahyu tejomoyo. Gendogo kontal kaprapal. Dawah wonten garing stino gugup Sang Prabu Gendro Surapati wau. Kyai Alugoro tak sawang ilang tak kedepake tak kira mesti kundur marang panguasaning Wong Prabu Pandhura. Ning gendhaga mawa cahya kuntal. Wah, lah kok ratu kok mudhun banter banget. Saka gunung ngoyak playuning gendhaga sing kuntal. Weh, lah nek ora tak rebut wae lah cilaka. Awak dhewe ngoyak Sinuwun Darawati karo Ndara Garut Kaca kelangan engko. Heeh, aku ora tau reten kok. Kelangan engko tegese ora kecekel ngono lho. Heeh, terus. Lah kae to. Ndara Antasena iki dijare mau arep goleki bapak takon karo Begawan Durna. Lah kok dadi nang kene malah ngulang-ulang karo ratu kae sapa gong? Pisah wae tro, pisah takoni bapakne ndi? Yo. Sampeyan niku pripun?
aku biyen karmu wah ora pun ngendi kali kula to Petro Gareng Bagong kowe rasa semelang tak goleke wong tua, tak goleke wong pinter tak takoke bapakmu neng ndi sampeyan niku tak arep-arep lah kok tengen iki malah jotos si wong ngene parani Pak Polisi kena perkara sinten sing maksud iki aku ora ngerti jenenge Petro lho kok ora ngerti jenenge aku ora ngerti jenenge sing baku wong mau ngoyak gendogo mongko saka pitunganku gendogo mau isi Wahyu Tejomoyo oh terus wonge mau mlayu Petro lha kok tekan kene kula golek isin Prabu Ndarawati kali Ndara Gatotkaca sing mbeta ndara lara ireng kula kok rada cubriya kula kok rada ora yakin lha terus piye kok saniki saene pripun kula tak nyaketi negara Ngastina sebab niki kula kok rada ora kepenak ati kula sampeyan yo ngawat-awati kali kula yo ayo tak tutke terus nggih kok Ah,
petraning kukorapo sataning kukilo rengkani koro sakatar kimi dunga nengkong ler bubuseng kini panco topeng ayam mono kok Prabu ados wiyan pindha ngendo sisir ping palu gabus kemambang ing Sri Kresna anggen kula ngrantu dhateng Bapa Durna sebatu Sri Karanggan sama kita sembah tenangkan kula ngukup wujudnya wahyu tejomoyo Yayi menawi sinartan utawi nambaran rao sabar untuk negari kakwe Prabu kula kita mboten wonten rao sedungku mongso-ngso ingin ngausakan salah penting negari kakwe Prabu Tridono sabab tiang dayo wahyu meniko mboten gabe kula kita mbok menawi kakak sambil kalanipun monggo sama ngiripun toto penggaripun dari Prabu Tridono suatu sabar sabar santawis kalau kita buatan dhanu malih bopo pergaring sepuluh limo bopo gandruno badirawo mau ngergaring sino sinambiamon dong wujudin wahyu tejomoyo yai Prabu seringas tingwa moho Prabu turi tonal nangandi kong Tuhan ning sono Werkudara ten kaparep sikro anjujuk dan wantuna ucapkan saja itu harus mantep dari sami balik pun sami balik sono dan tak sakoleh mati geger kurang kawal ke aku wadil bulu sami lalu yang itu negari ngestino lalu mau wujudin gendok ke tiba soko langit dan dia surat maurahan manangker gemur manggung baik kurang kawal iya no gendok ke tiba no gendok ke tiba ikon cono gendok ke tiba no gendok ke tiba sinuk moyo winayu ing asepi sumin bendeleng ing kalbu pambukan ing warono koko Prabu boten dinten babar risan awu ing perwadu perumah kula kalu diri kanggan sak mangki sampun ketinggal nyoto ternamu kandut wonton yang kabar wonton gendoko yang kedawak wonton ayur lalu negari ngestino weh latalah yayi yayi meromeng sakun datu satu ripun kerohon manduro sak mangkin dulu tasih dulu tasih nadian boten sarang kalian begawan durno ewa dinipun menikah sakun datu pambudi dayanipun buku perbanin cuma lipo ngantus gendoko sak mangkin sak kedawak wonton negari ngestino menikah boten panglim lan boten klintu mbok menawi mereka wujudipun gendhoge ngisi wahyu tejomoyo
merawi itu lo mengatakan melalui kemarin tadi lo mundur langsak makin tadi lo buka tutupin gendoko kantor lo wujudin wahyu di jomboyo lo semua gaget jadi turunnya no panalingan lo macari ngeratri memang gak janggani lo kapisanan karena perang proto yuto atau jemangkah atau ngasih lo rambut itu lo datai ke pelajar-pelajar oh kok gak melakukan itu suara tiba gak sabar gak pulang yang suan gak sireng soto puro tambang ke sulukatite Budhe kula anggenipun Gendhoga menika sampun saged dumugi wonten negari. Ngestina menika sedaya awit pambudi bayanipun ing Mbah Bangsa Kalima. Nanging nuwun sewu. Ujaripun para Jawa ingkang sampun kula tampi ing garipun para dewa ingkang kula mantar suwanten dumringkang wonten ing Karna bilih. Mboten kenging sembarangan. Anggen badhe mbuka tutuping Gendhoga isi wahyu Tejaya Maya menika kula wau. Cobi kula lagi menggari. Wujudin wahyu mbok menawi mangke wujudin daru beksi wisa racun ing ngliwasi sinten bayi rapi tenan mboten mbok nggih lajeng paringi kula ngaten kemawon nggih Gendhoga menika kula suwun rumiyin badhe kula tayuh wonten Sukalima kula tayuh kula buktekaken kula nyatakaken nek pancen isine wahyu Tejamaya kagem madu anak Prabu Sakadagadean nek kok isine wisa racun ajeng kula bucake mawon nggih kula semangaten mboten oh nggih nggih mestaken dawuh kita kedawuh gaya wujudin Gendhoga isi wahyu Tejamaya oh Prabu Duryudana orang ngerti Prabu Duryudana orang roh dan lo sejati ini pancen wujudin isi wahyu Tejamaya nanging mergo soko akal keku wujudin Gendhoga iki soka cekel yang tangan ini begawan Duryudana iki kan dokter yang bangga isu-sungai ke mana kalau Pandawa iya istagat dapat duka curumu jadi ngantos mangkasan begawan Duryudana bocah memelajar-melajar ambujung Gendhoga mengge bambang untuk senewasan ya poho-poho kawan kaget demi melihat Begawan Durna wonten ngajengan ibu
kaya Eyang Durna. Monggo Gendhoko sing tak colong Alugoro ya kuwi aku ora pangling pun jaluk mau. Terus itu terus dateng mau mboten ta. Kula sampean ngajar Durna, kula ngajar Soto Maru Bagong. Ah, yo dateng yo. Eyang Durna to iki. Oh, Antasena iki. Iya. Kanca sampean tekan Antasena, selamat ya. Penembang Durna. Oh, Petro kowe. Nggih. Selamat ya. Selamat. Penambahan Durna. Oh, kowe Bagong kowe. Nggih. Selamat ya Bagong, selamat, selamat. Ana apa kok padha negak aku ning Begawan Durna? Ngene, Mbak. Aku mung pengin Gendhoko sing tok asta kuwi tak jaluk. Wis kuwi wae rasa dadak rebut sing dawa-dawa. Nek kok paringake matur nuwun nek ora wiwit dina iki gelem ora gelem tak jotosi. Siap, gelem ora gelem penthunge. Gelem ora gelem pucus Durna. Wah, dipucus salah ya apa? Iman pokoke sing ngeri-ngeri. Mbah, kowe butuh gendaga iki kok piye? Kowe butuh gendaga iki? Iya, Mbah, tak aturke pun Dek Pandowo. Oh, nek pancene butuh gendaga iki, ayo gage. Rebutan bagane atiku. Kowe iso rebut gendang iki sing nang Begawan Durna. Bumi lan ora ngetangkep. Ilang ije itu pun bersawon. Nyucak suwe. Kulo bali waktu badhe mau iki aja sik. Aja kesusu kaya ngono. Lah terus pripun iki nika pun nanta kok sampean menawa mawon. Kowe buta iki. Iya, Mbak. Nek buta iki ayo, nek buta bagane iki. Iki gitu loh. Koto meneh ki, Mbak. Oh, Antasena tak. Ora weruh. Ngaku nek putu dewa aku ngomong dugal warisan. Nek kowe ora weruh jatine aku sapa? Ayo malah gake sawan. Sejatine aku sapa malah gake sawan? Oh, bocah ki nek tutung, bocah ki nek cublok. Oh, lah dalah, setan iki, Mbak. Sisan ini kalau kakak ini kok cah babung akhir sisan mekar deh wis roh aku wis oh mulai cak ngeke gendok kok gak ngerti arah aku gak jual lah situ tuh Ben wah lah itu belum tak ajar lho sopo deh wah kalau sebrono sampe gini sopo mosok ini aku ya bukan kok itu sandangan Durna wis pokoknya wah wis ana, Antasena, gendhoko gak arep bali nang Amarta. Kowe bali kana. Mulane kok judi tak gak gawe bali sik. Sapa ya, Dok? Dici. Kupai kok kene. Oh, ora yo meh padha kok ya. Anggone sing megrok kaya kuping. Ya. Masa? Heeh. Asem ya. Lho. Koyo kowe iki sapa ngono? Wah, jan wis. Ning iki matur kali sampean Begawan Durna. Iya, piye nek, Kak? Niku kula matur sing menuh Begawan Durna, serta di haram. Iya, piye? Nek niki Ndarawara Sembadra ical. Lho. Ilange. Mergo disuwun si Prabu Ndarawati. Lho, disuwun apa Ndarawati? Nggih. Ya terus? Nek mboten direbut niki dawasi. Oh, Petro kok gak dandani, dandani Petro. Sik. Kose. Aja susu ada dandani cara apa? Aku sak penake dhewe sampean durung dandani kali kula. Kula arep dandani cara pripun? Wis, kula marut karo sampean. Dandani cara piye? Kowe gak dandani. Tak dandani cara manuk. Kejaba sapa kuwi aku tak goleki nyang ndi dume wong sepadha. Oke, wonten mawon. Ah, Petro. Thank you.
kula saged nyangking wujuding gendhaka isi Wahyu Tejo Mulyo. Nanging sakmangke Wahyu Tejo Mulyo ical. Wahyu Tejo Mulyo ical. Kula nyuwun bukti bila panjenengan saged nggayuh Mula Sumudra. Oh, ngene iki, Gek. Kowe tak kandhani. Yen sejatine aku sakon nggawa gendhaka. Ini ngisi ya kuwi Mula Sumudra. Nanging nanging ngerti ya ya Gendro Soramati iya kok gendro kami ini sih orang sebetulnya mau direbut kakangnya ya aku ratu Soramati ini ngarang Kresno kalau dia ciri ini awak itu Kresno aku yang merebutan Gendro Soramati wah mati dari aku Kresno Kawan Durno, candiak nang kene ora aduh-aduh. Kowe arep piye kowe saiki? Kowe arep piye? Mulo kaki saiki kowe prasaja karo aku. Kowe prasaja karo aku yen to kowe dina iki sing minta culika merebut gendhaka isi Wara Sumbadra. Ayo. Kowe sing merebut gendhaka isi Wara Sumbadra. Kowe ora gelem aku aja takon to tak ulasa dene Prabu Gendro Soramati. Kalau titi mongso bilang wujud ting noko nuru hati babar jatuhnya wujud nengke Begawan Durno belum mampu kan lah kok tatus Bapak Mbak Durno. Oh, mantamu. Sampai nanti dewe kamu ngajar kamu aku. Oh, aku Durno, Ger. Gendro Soropati. Aku Begawan Durno. Wih, ya Allah. Lala jen. Lala jen. Lala ngajar kamu aku. Kalau kamu sampean paling jauh. Bila sebetul dimu rebut nalik dulu yang cemani. Oh, mencapai dari lo panjang dia panjang. Pasal akan kau sulakan kau yang ini. Dan iyo, ngacuh iyo. Jadi nggak boleh bapak dia ke tadi aku rapal gitu. Satu mal. Bunuh dah bu. Ayo tadi, tadi, tadi. Tadi nggak, tadi rasanya udah menang. Iya, sekarang jauh. Nah, terus harus mau kita darah pun kita bubar kita harus. Nanti kita mau nangis. Iya. Kau tak akan dani yo, sembuh lagi mas tak gol mau, sembuh tuh yang tak gol malah kita itu aja sampai kamu dari sini. Sebetul sangkut di punas kok esulipun mau disambut kesempatan gayo wujud yang wahyu tejo mulyo malah kalau mau sambut ketika di punas kok Begawan Durno gawat tenggol mau melacak lu aku harus mau sanggup wujud yang gendhaka isi wahyu tejo mulyo aku harus mau sanggup wahyu wujud yang tejo mulyo ini mau gendhaka Soropati ku hei lantala wah jan wah tak ingat terlajan mau melayu minta pokari pun bawa pandawa wah lajan jangan ayo gini rapet manuk ini harap orang bisa ngoceh nih larang pernah pernah pak unyu kok pak bajar sih kok kalau didol lah langsung
Kota sepok mano ya dengan alirannya ya sebeda alirannya apa akhirnya Bapak Semar kan aku sebeda lagi alirannya bisa bingung akhirnya ya dewe-dewe ambil Bapak Semar itu alirannya beda terus Semar alirannya beda terus alirannya beda terus anakku alirannya beda menang orang kok bisa sambung-sambung terus anak gue anakmu jadi anakmu utakmu sih kan nyandaknya utakmu cengalmu aku ya nyandak nih gerem sinau aku gak tau ngerti kok iki paling apik semua apik sing lakone mesti Ki Tiger Drama Widada iki. Wah mesti apik tenan. Penonton keterima. Ha iya. Ayo piyai biyen iki semono. Kae pelajarane piyai biyen dadi semono nek aku wis ora aku ketripama mesti apik. Waduh. Wes nek aku kongso dikae kok ngono kok wis ora. Ayo Petruk bae ning negara Ngamarta. Lah niki. Bibi Woro Sembadra utawa Ibu Woro Sembadra mengko tak kandhine ning Ngasatren Madukara. Nggih, Ndara Garkaca nggih kondur. Iya, ayo Petruk nggih, mlempas daya Ndara. Iya. Sena piye Pak De ngaturake gendhoga isi Wahyu Tejomaya nek Pak De ngupaya wujuding Wahyu nyuwun pangapura Antasena sing iso ngaturake aku ngaturake panuwun nggir cabagus ya padha-padha Pak aku ngaturake panuwun Antasena ya sama-sama Bapak caedan malah iso gayuh gendhoga ora mung aku ning pambudayaning Mbah Yokeh Pak ana kawan kabeh ya budidaya adiku wis anggeni Kakang Garkaca kabeh ya budidaya kabeh mau mung supaya Pandhawa entuk kekuatan lahir batin wujuding Wahyu Tejomaya barep apa Dimas bukan gendhoga iya yayi tan samar pamoring sukma sinukmaya winayuing asepi sumimpen telenging kalbu Ong Ong Binuka tutuping gendhoga nalika semanten ana cahya gangsal mancur sak sadolangan manjing angganing para Pandhawa wondene gendhoga babajan iku jeneng Lurah Semar Badranaya Enggih pancen kula diutus supaya njaga Wahyu dadi wadahing Wahyu. Syukur nek Pandhawa sing pun saged nggayuh kanugrahan den. Iya Kiai Semar. Kula nuwun den ketiwasan Ndara. Ngaturaken ketiwasan den. Petruk eneng apa? Jawi wonten Nalindra ngamuk namipun Prabu Gendra Suwarapati. Wah, jlampro aja meneng wae. Thank you.
mungsuh ratu sing ngamuk. Sanes mungsuh sampeyan. Mungsuhe sapa? Kula goleke, kula goleke. Nika nek mboten mungsuh aneman mboten rampung to. Munyok monyet bro. Medun saka dhuwur kok nabraki wong tuwa. Nyuwun pangapunten ki lurah. Mboten kanthi kasengaja. Yetmo pariyetmo ngamuk. Sinten? Sinten ki lurah? Wah, kowe pancen munyuk. Mula-mula nggon kuping ki dicukur. Men ora nutupi bolongan kuping gak budhek. Yetmo pariyetmo nyuwun pamit ki lurah. Aku kapokan omah-omah. Munyuk tu ora mati-mati ora bali tablek gunung. Wah mati aku. Waduh. Gorden. Darawer ku dara ki nek mumet ning mayang ngawur. Lah piye? Nika wau ratune niku badare dosa muka. Lah kok dosa mukane metu ratune ya metu. Wis nani sutradarane no. Wah, werna-werna wae. Sing jeneng kleru kira ya iso Petruk. Nggih, wah jane. Nggih pun ketis. Sapu para kulawu? Iya. Anggo galung. Wah. Suling bambu. Bempun, suling. Halo Mbah, ini baron watuk. Sama ini, Bempun. Wah, sabu deh nganggu kegalongan, Petruk. Tiba papanmu dewi-dewi. Tejomoyo ingkang uga kinantenan Bathari Sri wis bali marang Praja Ngamarta ndadekake katoni juruyu tanduran padha ngrembuyi gegodhongane hambiyet wae Dimas. Yo. Kejawi saking menika Wahyu Tejomoyo ugi dadosa srana kekiatan lahir batin manggih karo kunan katentreman kabagas kewarasan nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Dayaning Wahyu ugi dipun raosaken dhateng para kadang pundhen pun sepuh kula ing sami mapan wonten ing Jatireja mriki sageta gesang tentrem niring sami kala waras samudayanipun ugi cinaket ing barokah Allah. Iya Semar. Purnane gati sura sudra jane kang rat suwuh brasta kaping kula darmastuti rahayu ingkang samya makarya. Rahayu ingkang samya pinanggih ndara. Thank you.
Mula Yayi, sewu kelapat kaluputaning pun kakang aku nyuwun pangaksama dene sowanku marang Projing Durawati. Ora tur muning luwih dhisik kelawan Yayi Kresna. Inggih Kakang Prabu mboten dados menapa. Ing langkung wigatos sedaya pinanggya wilujeng nir ing sambikala Kakang Prabu syukur. Syukur mangayu bagya sekti jumuruh. Dene barang pun kakang Prabu ning Projing Durawati kula wangsa Ndawaraka tansah pinayunganing kawidadan. Syukur Yayi. Ing angka loro. Sawaning pun kakang ning Projing Durawati iki sayekti mung nyatakake kelawan pekabaran ing wis dina tombok bakul sinambi woro pawarta binandunging Karna. Yen tawa sawetara wektu dina iki Yayi Prabu nandhang sungkawa. Kresna gandeng dulurmu lanang kuwi ming pun kakang. Pun kakang madeng nalindra ing Projing Mandura, siadi madeng nalindra ing Projing Durawati. Mula yen ana bot repot penggaling Yayi Prabu Kresna marata gage. Pun kakang nyuwun priksa, apa to kang dadi sebabe? Yen kemareng kawedharing kathah tumuli kababarna, nang yen wadi tumraping kula kadang sentana. Wadi tumraping kula wadya Balayu tak kanthi manjing ana ing jroning kedhatun. Pepanggihan catur nitra kalawan pun kakang ing Mandura. Bareng pun kakang mrapta ning Projing Durawati bener. Apa ingkang wis dak midhangetake lumantar gethok tularing para kawula ing padha ngandhakake yen to dina samengko negara Durawati nedheng nandhang pepeteng. Ketitik lenggahe Kyai Prabu Kresna ana ing Datulaya Projing Durawati ora katon bingar pasuryane. Mula kang sangga kuwi Kyai Prabu ana apa lan ana perkara sing kepiye? Mara sira Yayi ngendika kelawan pun kakang. Yen pancen ana bot repoting penggalipun kakang ora ketang klungsu-klungsu yen to melu udu rembug mbok menawa bisa ngudari marang reruwet penggaling Kyai Prabu Kresna. Nanging yen to Yayi Prabu dina samengko nduweni penggalih ing mesine kudu sira ngendikake kelawan para punggawa. Pun kakang ngambakan nekseni marang pangandikane Yayi Kresna. Nanging aja kendel wae. Ayo Yayi ngendika. Ndorowati aneng perkara apa? Mula kake paring pangandikan kelawan pun kakang Yayi Prabu Kresna. Handra ingkang puswita rum. Tasiring samirana mri. Sekar kadung ko ngas kandanyo maweh raras renaning griya sesemban kula Kaka Prabu pengayoman kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene semanten anggen paduka menggaliaken dhateng kawontenan negaring Durawati mliginipun dhateng ingkang rayipun Kresna Kaka Prabu. Lho wis dadi jamak lumrah Yayi. Us bola bali pun kakang nampa ribet Yayi Prabu Kresna ora mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara mesti melu cawe-cawe babagan negara Mandura.
semono uga gandeng dina samengko Ndarawati mbok menawa nandhang ribet apa jamak lumraing pun Kakang melu mbantu anut kekuataning pun Kakang lawan Jiro Yayi Prabu Kresna kula kang saka kuwi ora sotan dadak ana rasa tida-tida aja walang ati penggalinge Prabu Kresna tumuli paring pangandikan eneng apa lan ana lakon apa ing tumanduk projing Ndarawati Koko Prabu nggih mugian dados ing kawuningan estunipun perkawis menika mboten ngembet babakan tata kaprajan miwah kanalindranipun ingkang raying Ndarawati lho ora ana sambung rapati kalawan kaprajan lan Yayi Prabu Kresna nggih mboten namun mugi kawuningan Koko Prabu menika ngembet dhateng kula warga Ndawaraka nggih Rayi Paduka nggih putra-putra Paduka sik ngembet marang kula warga Ndarawati apa ana perkara kelawan garwamu katelune babar pisan mboten apa ana perkara kelawan putra-putra Ndarawati menika ingkang nembe badhe kula aturaken Koko Prabu sampun wonten tigang candra tang lengganingga dinten sak mangke menika anak kula ing parang Garuda pun Samba inggih pun Wisnu Brata inggih Kusuma Kilatmoko nilar projing Ndarawati nilar kasatriyan ing parang Garuda mongko sareng kula tanjaken wonten ing kasatriyan mboten wonten baban ingkang mengondo ingkang semende banon kang tinumpuk lulunan ingkang puntes bebasan musna tanpa lari calipun anak kula pun Samba ngantos bingung bilulungan manahipun ingkang raying Ndarawati samun boten kirang-kirang anggen kula utusan para perjurit telik sandi supados angupaya wonten pundi papanipun anak kula Samba parandene cabar gagar wigar tanantuk karya Koko Prabu dangu sangsaning dangu pepes bayu kang tapis manahipun ingkang raying Ndarawati krana paduka mangertos bilih Samba menika putra ing Ndarawati ing boten nate nilar saking kasatriyan tuwin boten nate medal saking praja ing Ndarawati dinten sakmangke ngantos kisah saking praja ing Ndarawati ngantos ngancik tigang candra kuwatos sing manah kula menawi wonten menapa menapa ing tumanduk dhateng anak kula pun Samba Koko Prabu menika ngandadosaken melang-melang raos sing manahipun ingkang raying Ndarawati pindhanipun ninggal jejabang wonten tepining Balumbang Koko Prabu ing Mandura jagat wasisaning Batara wayah tur jagat wilatala. Wis ana telung sasi iki Samba lunga saka kasatriyan. Kasinggihan mekaten. Lho kok sik. Apa sira Yayi ora takon lawan kanca kancane Samba sakbarakane ingkang pendhak dina kumpul lawan majamu Kusuma Kilatmoko. Koko Prabu sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngupaya dhateng pun Samba Wisnu Brata malah mboten namung menika. Sampun wong salwangsul kula ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata pandhita resi supados angulari wonten pundi dunungipun Samba parandhes sedaya ingkang katindakaken gagar wigar tenantuk karya Koko Prabu waladal jagat dewa patur Kresna kula wonten parang ngendika ing ngadhaw ingkang mestine putra ingkang wis sak umuran Samba kuwi sejatine aja nganti mbok ugung mapan ana ing kedaton lah iki lungane Samba iki aja mbok luputake lawan Atmajamu nanging sira Yayi saka pitunganing pun Kakang ya nandhang luput liripun kados pundi Koko Prabu paring dawuh mekaten ngarep aku wis matur anak sak umuran Samba iki aja ndok ugung mapan ana ing kedaton kudu mbok srawungake marang kiwa tengene mbok srawungake marang kawulane mbok srawungake marang ya kuwi Nalendra Nalendra tetangga sak kiwa tengene negara ing Ndarawati supaya wanuh marang pasrawungan supaya tepung marang kanca kancane yen Samba ingkang umure wis dungkap dewasa tansah mbok pangku ana negara ing Ndarawati iki mengko bocah mesti ora bakal ngerti marang kahanan jaba mula yen nganti bocah iki mengko lunga saka kedaton negara ing Ndarawati mestine bakal akeh sambikalane lha iki Yayi mula gula wentah anak kuwi aja banget-banget nggonmu ngugung aja banget ganung banget nggonmu nresnani lan aja banget-banget nggonmu ngrengkuh sarta nuruti apa kang dadi kekarepane si anak mergo anak ingkang tansah diugung dening wong tuane mau ora bakal tumangkar budine ora bakal tumangkar pikirane satemah mung tansah sumende marang panguasaning wong tuwa sumende marang derajating wong tuwa ora gelem budidaya sarta ora gelem darbe sarana nggone kepengin muktekake diri pribadine dhewe
Inggih. Koko Prabu, kula ngakeni bilih menika kalepatan kula. Anggen kula tansah tresnani dhateng Samba menika kalangkung tresna tresna kula dhateng putra-putra Ndarawati sanesipun. Namung sak mangke menika dados kaca benggala ing langkung prayogi, dinten sak mangke mboten jenak manah kula tuwin mboten kepenak. Dene Samba dereng kepareng ketingal wangsul wonten ing Projing Ndarawati Koko Prabu. Kuatos rasing manahipun ingkang raying Dwaraka. Lah ya, ora jeneng mokal. Wis mesti yen to wong tuwa duwe rasa kuwatir, yen to anake lunga. Nanging Kresna, muga-muga wae. Muga-muga wae. Lungane Samba iki mau dadi pamecut tumrap si Samba dhewe. Nggone kepengin weruh lawan kahanan jaba. Nggone kepengin weruh marang donya jaba ingkang luweh sarta ingkang beda kelawan mapan ning delenging Praja Ndarawati. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lan kula suwun sak mangke rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu anyembuh kekiyatanipun ingkang raying Ndarawati. Saged to sak mangke damel gumregaing raosipun ingkang raying Ndarawati anggen kula badhe tata-tata angupaya wonten pun didunungipun inggih menika pun Samba Wisnu Brata Koko Prabu ndak sengguyu Kresna. Yen perlu pun Kakang ora bakal kundur marang Projing Mandura. Pun Kakang bakal ngenteni sak baline anakku Samba. Yen to nganti Samba ora bali marang Projing Ndarawati, sarta ana kabar sing ora kepenak babakan Samba, ora sandadak Yai Kresna ingkang jemangkahake asta ngrembyahake suku. Pun Kakang yang bakal tanggung jawab perkara iki. Matur sanget panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Sidhem jroning pasewakan Wadyogong tanpa sabuk kaprapan dening Sang Nalendratama mangu-mangu mangoni lirwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing ong ong didemat janing pasewakan agung negaring Ndarawati. Nalika semanten pirembagan nata agung ing Mandura miwah nata ing Ndarawati. Bebasan sanggaring para punggawa nayaka datan wonten ingkang wonten anyela pangandhanipun para priyagung kekalih. Marandhining sak mangke kendel sawetawis nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar weganten wardu Jarawangreca. Nginang udul ngabang udul turu manding dasaring pertolo. Kasaru geger jaba piyak ngarsa tangkeping mburi kok sebal bonamu apa to kang dadi darunane? Ora ana macan kurangke gajah medhot saka wandilan. Kejawi namung sowanipun rawuhipun pandhita ing suku Limatusan saking negari Ngastina. Ingkang mantun mancat poncane timinggah Datulaya akarya cingak kang samya mulat pangrombang para kawula iki kanca pihak biyana daya minggir dalu-dalan. Thank you.
Panda Alon Toto Trapsila Niro Ngaco makan ostani rogale Astani rogale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Koko Prabu, Yai Prabu bi. Dereng ngantos paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika mboten pangling kados suwanipun bapa menem rawuhipun bapa menemban Durna wonten negari Ndorowati Koko Prabu. Lho la iya. Nganti kaget penggalipun Kakang lah kok bapa Durna rawuh ning Praja Ndorowati. Kresna, kula wonten paring ngadhawu timbalono, apa wigatine? Paman Durna Rawana Praja Ndorowati yen pancen duwe sedya ingkang apik lan becik Yai Prabu kudu nglungguhi Bapa Leksana nanging yen tomo bakal mbebutek banyu bening kana negara ing Ndorowati nadyan saben dina aku campur karo paman Penembahan Durna nek yen pancen mung bakal gawe kisruh sarta gawe rusak kana negara ing Ndorowati ora usah melu-melu aku sing bakal ngundurke paman Penembahan Durna Koko Prabu lenggalang ngumrayogi yo Yai Prabu Bapa Penembahan Sarawu paduka bapa ing Sukalima ingkang putra ing Ndorowati ngaturaken pasegan ana krami kunjuk sandhap padha paduka bapa Penembahan Durna ing Sukalima bapa Penembahan Ah astaga swalasira berdoba swaru gembel sumarante sumarante hawela hawela Lha nuwun inggih Ken tansah pinanganing kawidadan ing sami kula sawanipun ing bapa ing Sukalima manggih widodo sawan kula niskala saha Menapa sampun paduka ngendikaken akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjung ngersa paduka anak Prabu ing Ndorowati, Nger. Bapa Penembahan kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Bapa Penembahan Durna, kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima. Bapa Penembahan Durna winantu ing karaharjan rawuhipun. Lho, menika anak Prabu Baladewa. Inggih. Kok lenggah wonten negari Ndorowati? Lho, Ndorowati menika nggene adhi kula. Mula kula tekan riki niku ya ora apa-apa. Lho, nggih kula ya ming takon kok, Nger. Sampun ngantos lajeng duka kados mekaten menika. Kula menika mboten duka. Ning pancen watak wantune Baladewa iki kaya ngene iki. Oh, nggih, nggih. Menapa jenengan pangling? Mboten, mboten. Darjo rawuhipun. Pangestunipun Anak Prabu Baladewa wilujeng, Nger, wilujeng. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, nggih, nggih. Kalian sinten? Namo piyambakan. Piyambakan menapa Beto Kurawa? Anu Beto Kurawa. Menapa piyambakan? Anu piyambakan. Pendito molak-malik njaluk dijotosi. Kosek Setyaki kosek. Wong ming molak-malik iku arep tok jotosi lho. Setyaki sabar. Ih ngestaken dawuh. Penemban kula ngaturaken karaharjan rawuhipun. Patih Udawa ya Patih Udawa, slamet tek aku ya Udawa. Pangestuku tampan ana Udawa. Kula pun dinggo jiman paripin dayana ning kasantosan. Penembahan Durna wilujeng. Sawe iki. Ingkang abdi pun Setyaki. Setyaki mbagekke aku. Ih, kasinggihan mekaten. Ces. Kaya siniram tirta wayu semindu. Wah, Setyaki ya kaya ngono kuwi ta Setyaki wis saiki dipupus tekan semene wae. Lah mun duwe rasa ora seneng karo aku, pendak-pendak kowe mesti miloro karo aku wis cukup semene. Saiki kowe karo aku kudu ngraketake pas duluran, rukun. Ana tetembungan, cerah agawe bobrah, rukun agawe santosa. Inggih. Mila dinten mangke nyuwun pangapunten.
kula badhe mupus sedayanipun. Syukur, syukur. Awak dhewe kudu syukuran sedaya. Inggih. Dipun sekejaken lenggahipun Bapa Penemban Duno. Wis ora kurang penak praptaka ning negara Ndwarawati. Bapa Penemban, wonten dawuh, Ger. Sumengko pengawak Bojran Damarsasi rawipun Bapa Penemban. Sajakipun mengko wigatos menawi dipun keparengaken ingkang putra ing Ndwarawati cumadung dawuh pengendikanipun Bapa Penemban Duno ing Sukalima. Menika ngaten nggih, Ger. Ingkang sepisan kula menika tuwi dhateng kerajaanipun para anak putu kula ingkang sami mapan wonten Garing Ndwarawati. Jernyatanipun kula menika sampun dipun tuwaaken. Kula menika sampun dipun sebut bapa. Mila kula menika nggadahi anak putu ingkang mapan wonten Garing Ndwarawati. Kados pundi kawontenanipun lan bombong raosipun ingkang bapa ing Sukalima dene ngawuningane kawontenanipun paduka anak Prabu Sakula Wangsa tansah manggya widodo nir ing sambikala. Syukur Ger, syukur. Tansah nampi barokah saka resane Gusti ingkang Maha Nasa. Matur sembah nuwun Bapa Penemban Duno. Oh nggih, nggih. Dene dungak angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika di dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus dening Nyai Prabu Ngastina. Inggih, Ger. Wonten menapa lan wonten kedadosan menapa ing tempat wonten negari Ngastina? Dene Nyai Prabu Duryudana ngutus lan Bapa Penemban Duno sowan dhateng negari Ndwarawati. Ah, menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan ingkang rayeng negari Ngastina mikira anak Prabu Duryudana menika paribasanipun sampun pepes bayu kang tapis. Sampun mboten gadahi kegiatan. Malah sajaipun ngelokro anginipun lenggah dampar negari Ngastina krana kecalan memanik ing penggalipun anak Prabu Ngastina. Lho. Memanik penggalipun Nyai Prabu Duryudana menika menapa garwa Ngastina oncat sanes sanes. Lajeng menapa ing dados sababipun? Krana sampun wonten nuwun sewu tigang candra etang kelengganing dinten sak mangke menika. Putu kula pun Lesmana Mandrakumara menika nilar praja ing Ngastina. Nilar praja ing Ngastina mongko mboten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumindhi banon kang tinumpuk. Malah mbok Lesmana anggenipun kisah menika mboten pamit kalian sinten-sinten. Kula nuwun sewu, anak Prabu Ngastina menika sampun budidaya ngetapakan para wadya bolos padus angu padi wonten putih durungipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenantu karya. Malah anak Prabu Ngastina menika ugi ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata para pendhita para resi supados angulari wonten pundi durungipun Lesmana parandene gagar wigar tenantu karya. Bawa Duno wonten dawuh nuwun sewu Yai Prabu Ngastina kok dadak ngrawuhaken para pendhita para resi para brahmana kula nuwun sewu apa Ngastina kuwi ora ana pendhita kula nyuwun pirsa apa Ngastina kuwi ora ana pendhita wonten sinten? Kula. Nanging sabab menapa panjenengan mboten kersa ngupaya wonten pundi durungipun anak kula Lesmana Mandrakumara? Jare pendhita kondang monyor-monyor. Jare pendhita wasis waskiteng esti, jare pendhita ngerti sadurunge winarah. Jare pendhita ngerti lakon sing bakal kelakon. Lah ing atase menggoleki Lesmana kok dadak ngrawake para pendhita brahmana resi saka jaban rangkah. Apa pendhita Sukalima ke ora ana gunane? Tase wonten kok, Nggih. Lah kok ora goleki? Kula menika menawi mboten dipun dawuhi mboten tumandang karya. Awit kula menika rumaosi bilih kula menika gesang ngeyop dhateng pepadhanipun anak Prabu Ngastina. Mila menawi kula menika mboten dipun dawuhi dening anak Prabu Ngastina, kula tartemtu mboten badhe wantun ngrumuyeni purba wasesanipun Alindra Ngastina. Lah nalika semanten sasanipun dipun ngrawuhaken para brahmana kathah sanget menika iwadene mboten saged manggihaken wonten pundi dening Lesmana Mandrakumara. Tumunten anak Prabu Duryudana nimbali dhateng kula. Bawa Duno dipun timbali. Nggih. Lajeng dawuh kaliyan ingkang Bapa ing Sukalima. Bapa Penemban Duno kula nyuwun. Bapa Duno ingkang rumagang karya angupadi wonten pundi anak kula Lesmana? Pripun carane supados Bapa Duno saged manggihaken anak kula Lesmana Mandrakumara? Tumunten kula kesah saking negari Ngastina. Jumujuk wonten negari Ndwarawati. Nuwun sewu. Miturut keterangan Bapa Duno ing kados mekaten menika, tegesipun Bapa Duno menika mboten diutus Yai Prabu Ngastina. Merga menika iga pertekele Bapa Duno piyambak. Lah inggih niku. Lah kok ngendika diutus sami kemawon kok, Nggih. Mung kinarya pawadan sampun ngantos dipun damel ruwet perkawis menika ing wigati kula menika sowan ten negari Ndwarawati. Sowanipun Bapa Duno menika wigatosipun. Nuwun sewu ngantos menika lho. Anak Prabu Kresna menika kondang kawenang-wenang titis Sang Hyang Bathara Wisnu.
Wisnu menika mboten kok uwis le anu menika mboten namung. Wisnu menika Jawata saking Suralaya ingkang manjalma wonten anggenipun anak Prabu Kresna. Mangga titah wonten ing sak jagat Rat Pramudita. Menika mboten wonten ingkang wonten mawi jejuluk Sri Bathara. Menika mboten wonten. Namung kalih. Kalih menika setunggal sampun mboten wonten. Sampun murut wonten ing kasedan jati nggih menika Sang Prabu Sri Bathara Rama Wijaya. Sang Marteng jagat ing saged ngratoni Triloka. Menika Sang Prabu Rama Wijaya. Angka kalih. Sasedanipun Prabu Rama Wijaya ing lenggah minangka dadi Sri Bathara. Menika namung Prabu Kresna ateges Prabu Kresna menika titis sing Sanghyang Bathara Wisnu. Mangga Wisnu menika lantip ing panggraita. Lis Wisnu menika lantip ing panggraita wasis ing paningal lan sak piturutipun. Mila sowan kula wonten negari Ndrawati menika nyuwun pepadhang dhateng paduka anak Prabu Ndrawati wonten sukaliraning penggalih panjenengan paring opi tedah wonten pundi dununipun putu kula Lesmana Mandra Kumara. Ingkang wigati samangke supados badhe kula kanthi kondur wonten ing negari Ngastina. Oh, Nger. Kula nyuwun pepadhang nggih, Nger. Kula nyuwun supados manah kula menika supados enggal. Cetha tuwin manah kula menika enggal padhang Kresna paduka paring pitedah wonten pundi dununipun Lesmana Mandra Kumara menika, Nger. Bapa Durna, wonten jawab. Nuwun sewu. Estunipun menawi kula menika mboten nandang ribet mesti kemawon kula tartemtu sabiyantu dhateng bapa penemban Durna. Nanging gandeng kula menika ugi nandang ribet. Lho. Menapa menapa, Nger? Kula menika ugi nandang susah karena kecalan atmaja kula. Lho. Putra ingkang pundi mergi garwa panjenengan menika tiga. Rukmini, Setyabhuma, Jembatan Merah. Jembawati, Jembawati. Kula nderek maring dawuh. Inggih menika atmaja kula pun Samba Wisnu Brata. Lho. Wayah kula Samba Wisnu Brata. Keneng ngene, kan? Pendhita kok basane keneng ngene. Kula nuwun sewu, sampun nilar kasatriyan. Dangunipun tigang candra. Lho, kok sami? Inggih. Malah sak mangke kula sampun budidaya ngupaya ugi mboten saged pinanggih. Kula nuwun sewu. Panjenengan menika nggadahi pusaka ingkang disebut Kaca Paesan. Wonten ing kekuatan ing Kaca Paesan menika saged mangertos dhateng lampahan ingkang badhe kelampah. Tuwin lampahan ingkang sampun kelampah ingkang panjenengan mboten pirsa. Kaca Paesan menika saged nedahaken. Mbok inggih paduka menika nuwi dhateng kekiyatanipun Kaca Paesan. Mangke syukur bakke saged nedahaken wonten pundi durungipun putu kula Samba Wisnu Brata kalian putu kula Lesmana Mandra Kumara. Bapa penemban, Kaca Paesan menika kula nuwun sewu namung wujuding pusaka mboten saged ngrumiyini dhateng purbaning Wang Mahanasa. Menawi dewa tuwin Gusti dereng ngeparengaken kula pinanggih kalian anak kula, Kaca Paesan menika peteng dedhet limengan. Lho, kaca kok nganti peteng dedhet limengan. Oglangan apa nggih ya? Mboten perkara menika nanging tegesipun dereng saged pinanggih wonten pundi dununipun lan dereng wancinipun kula saged pinanggih kan anak kula pun Samba. Mila sak mangke ngaten kemawon. Gandheng kula mboten saged ngaturaken wonten pundi lenggahipun putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara. Bapa Durna kula aturi kula nuwun sewu. Pados priyantun sanes, pados nalindra sanesipun ingkang saged nedahaken wonten pundi dununipun Lesmana Mandra Kumara. Oh, mboten saged, mboten saged. Mergi kula menika namung percaya kalian paduka anak Prabu Ndrawati. Menawi nalindra nalindra sanesipun menika kula mboten patoso pitados. Nadyan kondang kawenang-wenang. Nadyan kondang kajana priya. Bilih nalindra menika kala wau digdaya. Nanging kula nuwun sewu, manah kula menika namung pitados kalian panjenengan. Mila kula nuwun sewu, Nger. Kula nyuwun tulung kemawon. Kula nyuwun tulung kemawon. Panjenengan kula aturi mriksani Kaca Paesan. Mangke lajeng Lesmana kula aturi mendhakan wonten pundi? Kula ingkang badhe muruki dateng wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Nun sewu bapa penemban, nadyan wungsal wangsul kula taliti wujuding Kaca Paesan nanging mboten saged nedahaken. Mbok sepisan malih to, Nger. Sepisan malih dipun prisani. Kula nun sewu lho. Menawa panjenengan menika badhe koncatan Wisnu panjenengan. Menawa panjenengan menika badhe koncatan kawaskitan panjenengan. Donya menika sampun keberbeken dateng ngumandhangipun Narendra Ndrawati, dateng kondangipun Nata Kresna. Ing pranyata titis Wisnu. Nah ingatanipun kula nuwun sewu,
Dinten menika kula nyuwun pambiyantipun anak Prabu Darawati kok panjenengan boten saged biyantu dhateng kang Bapak ing Sukalima. Lha nuwun sewu lho, Ger. Menapa panjenengan boten rumaos kecalan menawi samangke para kawula, para punggawa nayaka ing semanten kathahipun sami andher wonten negari Darawati menika sami mestani panjenengan menika namung nuwun sewu apos-apos kemawon anggenipun sampun nggadahi inggih menika anyalira Sang Hyang Bathara Wisnu. Menapa panjenengan boten kuwatir nek kawula Darawati sing sami nderek sebab menika sami klesak-klesik. Oh, jebul Kresna kuwi ora titis Wisnu. Jebul Kresna kuwi titis Wisnu mung ngapusi. Ketitik disuwuni priksa wono ana ngendi dunung Lesmana Mandrakumara kok ora iso paring pangandikan. Nek ngono gone titis Wisnu kuwi mung ngapus-apus. Nek ngono mung digo nyengkake kuncalane asmaning Nata Darawati ning jane gone titis Wisnu kuwi ora ana nyatane babar blas. Menapa panjenengan boten ajre? Kula nuwun sewu lungger, sak dawa-dawaning lurung menika isih dawa gurung. Nanging dinten samangke menawi panjenengan boten saged ngaturaken wonten widya Lesmana Mandrakumara, menika mangke panjenengan badhe dipun raosi para kawula. Panjenengan badhe tetel kalandhan panjenengan anggenipun titis Wisnu menika mboten badhe dipun pitados dening sinten-sinten kemawon, Ger. Kula suwun kanthi sanget dinten samangke kula aturi paring pangandikan. Nek mboten malah kula nuwun sewu lho. Kula ingkang badhe biyawaraken nek Nata Darawati menika dudu titis Wisnu, nyatane ora iso nemokake ning ndi Lesmana Mandrakumara. Durna. Bapa Durna. Wonten damel. Bapa Durna. Wonten damel. Sampeyan wau ngendika pripun? Sampeyan wau omong pripun? Oh nggih. Nuwun sewu sampun supen. Nembe kemawon paring dawuh kok supen niku pripun? Sampeyan aja gawe geger negara Darawati lho. Kula wis matur karo Yai Prabu Kresna. Sampeyan wau mbok menawa mireng ucape Baladewa. Yen pancen Begawan Durna iki mung gawe becik negara Darawati, Yai Prabu kula aturi nglenggahi bawa leksana. Ning nek Durna iki kok men gagal gawe geger negara Darawati. Kula wis kebacut sagung ngundurke sampeyan. Mula sampeyan ora usah gawe rame teng negara Darawati. Sampeyan ora usah gawe geger negara Darawati. Sampeyan saniki mang golek pendhita ratu satriya sing pinter liyane. Takoni teng Lesmana. Nggih. Nggih pripun? Namung kula pitados yen anak Prabu Darawati kok. Ning nyatane Yai Prabu Kresna mboten saged ngaturaken merga penggalih Yai Prabu iki nedeng ribet. Anake lunga saka negara Darawati 3 sasi suwene. Lho, Lesmana nggih 3 sasi. Dadi wong loro niku wis 6 sasi. Mung ngantun nengko 3 sasi 10 dina. Ngaten lho, sampean aja guyon. Kula ora seneng dijak guyon. Sampean aja gojek. Baladewa ora iso dijak gojek kanggo pajake wong kura. Setyaki, wonten dawuh. Anu nggih, mangkir yen. Sabar. Sampun ngantos panjenengan lajeng ngembet dateng asma sanesipun. Menika mbebayani nggih, menika mbebayani. Pun saniki sami melunga. Nun, sampean manglunga. Kula mboten badhe kesah menawi dereng nampi pengantenipun anak Prabu Darawati. Nek ngono sampean mangkal. Nek ngoten sampean wangkal karo Nata Mantra Prabu Baladewa, apa kira-kira Durna iki wani karo Baladewa? Kula nuwun sewu, blas mboten mantun. Nek perkara siji niki kula nuwun sewu, kula nenggo pengenyanipun anak Prabu Darawati. Tur ingkang dados nalindra wonten negari Darawati menika anak Prabu Sri Bathara Kresna sing dadi ratu menika sanes panjenengan. Kula nuwun sewu lho, Ger. Kasaranipun nadyan pengendika panjenengan menika sak kranjang koprak. Menika mboten badhe kula agem, nek sekli pengenyanipun anak Prabu Darawati, tertentu badhe kula estokaken. Pripun? Piye? Pripun? Mboten pripun. Pripun mang ngomong pripun sampe? Sakran jangko praomane Baladewa ora manggung ning Sleman ngendikane Yai Prabu Darawati manggungku, ngoten. Nggih. Merga kula semanten negara Darawati. Mila kula ingkang dikulon kula istakaken dawuh niku adawipun anak Prabu Darawati mboten dawuhipun sinten-sinten. Mpun sampean saniki mlebet metu napa mboten? Ora usah nangi kamur kaning Baladewa. Aja nangi kamur kaning Nata Mandra Prabu Baladewa. Kula niku nek nesu ra gagas wong tuwa bocah apa sak pepadaning Baladewa. Nek pancen gawe murkaning Nata Mandra Prabu Baladewa, apa kelakon kuat nadai tangane Baladewa. Oh, pripun? Angel, Ken. Nun sewu sabar, ora iso sabar. Ora metu tak glandhak nek iki.
Koko Prabu ki ya ngopo to? Petungan kula sing kurang gawean niku kok mboten kok ming Begawan Durna, ning bala dewane kok ya kurang gawean. Lho, kuwi sik. Kowe aja ngawur, gawar ngawur. Aku ngene iki mbelani karo kowe. Nuwun sewu, kula mboten pengin dipun belani. Wong nyatanipun rembakan menika menawi dipun rembakan disae-sae badhe paripurna ning gandeng panjenengan menika nuruti karo mubal babaling karepson wekasan paring pangandikan kalian Begawan Durna. Ing kados mekaten menika nuwun sewu, nek Durna ora trima mangke Ndorowati kriwikan dadi grojokan geguyon dados tangisan dadi ajanging pasulayan. Yen panjenengan Begawan Durna kawa Kurawa, aku dhewe kepahan rajang Warasata Kurawa. Estu. Yo. Lahir batos tenan. Mongko kula menika kulino panjenengan menika bengak-bengok ngaten menika biasane sing temandang ming Setyaki karo Udawa. Sampeyan ming nuwun sewu bengak-bengok ingkang sakawit bareng tekan peperangan ming kaya mandor lungguh karo tudang tuding Setyaki. Boten dawu. Nek didhawuhi Koko Prabu Mandura aja gelem. Iya, mestaken dawu. Nek kowe gelem perang karo Kurawa utawa kowe nyempalani karo Begawan Durna, kowe mbadal dawing Nata Ndarawati, kowe aja melu aku, melu Koko Prabu Mandura. Iya, mestaken dawu. Aja gelem perang. Iya. Udawa, wonten dawu. Ora sah perang. Kowe niku mboten nate perang kok sinuwun. Upama perang ya ping gilok-gilok kemawon. Anggere kowe wani ngestokke dawuhing Koko Prabu Mandura, aku sing ora trima. Iya, ngestokake dawuh. Iki kusik-kusik, iki piye to iki kok di stop kabeh iki piye iki? Setyaki ora entuk perang, Udawa ora entuk perang, jur aku kon perang dhewe napa piye? Lah wong ingkang gawe perkawis panjenengan kok. Sakmenika ngaten, panjenengan sakmenika menawi estu-estu panjenengan mriku ndombani dhateng Rayi Ndarawati lan junjung derajatipun ing Rayi, panjenengan kedah medal Jawi. Tumunten manggi Begawan Durna nyuwun ngapura kalian Begawan Durna. Piye? Nyuwun ngapura kalian Begawan Durna. Ora sudi. Menawi mboten purun menawi peperangan kula aturi nandangi piyambak. Iya, tak tandangi piyambak. Nandangi dhewe kok neng kene isih tengok-tengok. Ayo, metu coba. Ayo, Pak. Iya, iya. Mesaken dateng Koko Prabu Mandura ora sah kok mesake. Mengko ndak tuman dinggo pengajaran wong sing ora iso meper marang mubal babaling karepson ya wis ben nek ora dingonokne ndak ora kapok. Rupa Nalindra kok mengsah dateng prajurit alit-alit wis ben nengke wae. Ora sah mbok iwangi janjine wangi awas kowe. Ih, ngestaken dak. Udawa ora sah ngewangi. Ih, mboten sinuwun. Janji ngewangi awas. Ih, ngestakaken dawuh mboten ajeng ngewak nonton bareng entuk ning ora sange wangi. Oh iya, ngestakaken dawuh. Nah ingaten lajeng barengipun Setyaki wonten timbalan. Samengko sira ndak utus. Lho nggih. Ora usah mapake para Sata Kurawa ning tak utus kowe metu alun-alun pepungkuran. Lho nggih. Golek ana sangga. Aja pati-pati kundur marang Projing Ndarawati. Yen to ora bareng gandeng astane anakku Kusuma Kilatmaka. Nono ngestaken dawuh. Paduka Koko Prabu badhe tindak dhateng pundi? Lan ngertiya durung wae aku matur kelawan Koko Prabu Mandura. Sayektene nampa nawala saka kadang-kadangku para Pandhawa. Ora mung sombo ning Abimanyu uga sawetara ninggal Tanjung Anom ya ing Plangkawati. Mula dina samengko netepi marang kewajibaning Nata Ndarawati, ingsun bakal tedhak marang Projing Amarta. Perkara sombo tak pasrah kelawan Setyaki lan Udawa. Luri ngestakaken dawuh. Luri ngestakaken dawuh sinuwun. Aja kaya bocah cilik bodhan kang padha sibingsun kundur ngedhatun. Kawula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Setyaki lan Kakang Pati Udawa. Purna gatining paranggilan. Salajengipun kundur ngedhatun jlok saking dampar kita kenampi gambaran gading kadhaken sanggaring Polomban Cedhi. Manggung ketanggung Joko Palororing sami ngambil upacara keprabun. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosi Nararata lamun katinun saking Mandura kaya tansah katon ubayane.
Matur suwun ya nak. Ya, iki wis di buka karo ibu-ibu waranggana wancine limbukan. Iya, karo ngaturake. Ki aku kok malah disuk-suk kaya ngene iki. Piye? Wong dalang mayang kok kaya jeruk semene nyoh, nyoh. Lho. Iya. Dur karepe le mayang karo kok ngemut jeruk napa kuwi? Iya. Maringi rak ya sesuk ya la iki ya ora entuk ya ora apa-apa ora entuk maem ora entuk kudu poso wong mayang iki nok poso kecuali udud ha iya ya wis ora dadi ngopo wis ben dibum ayo ting dijudusung ah ah kana dienggo sinden-sinden heeh waya abot kuwi ya didepke ngarepe tatin kuwi engko ora cepet banget. Iya. Matur suwun. Acarane apa? Sik. Ora usah kesusu no. Ya, awak dhewe iki sowan ana ing dusun Gejayan. Ya. Wontene bengi iki acarane ya kuwi
merti dusun Gejayan lan peresmian Bale Sembrama Budaya. Oh. Utawa gedung olahraga Gejayan. Iya. Acarane merti dusun, ngono ya, Mak. Iya. Mensyukuri melestarikan keberadaan warisan budaya luhur dalam bentuk rasa syukur kepada Tuhan, memberikan penghargaan kepada alam semesta, menyadari pentingnya nilai-nilai kekeluargaan, kebersamaan dan gotong royong dalam pembangunan dan bermasyarakat tanpa membeda-bedakan status sosial warganya. Yo. Uga memberikan semangat yang berdaya guna dalam pembangunan dan bermasyarakat. Oh, ngono ya. Manfaate warga masyarakat Gegayan lebih tentrem ayem karena merasa memiliki lan utawa handarbeni pedukuhan Gejayan. Terbinanya kerukunan masyarakat Gejayan yang agamis, berbudaya, mandiri, makmur dan sejahtera. Uga acara peresmian Bale Sembrama Budaya utawa gedung olahraga Gejayan. Bale Sembrama Budaya serta gedung olahraga Gejayan iki sing dinggo wayangan iki eneng pendapane kuwi no. Kuwi dibangun atas dasar musyawarah warga lan dituangkan dalam program kerja pedukuhan. Hal ini dalam rangka menerjemahkan visi dan misi Kepala Desa Bapak Reno Chandra Sangaji SIP. Yo. Luas bangunan iki 670 meter persegi, luas tanah 1350. Oh iya. Swadaya berwujud dana dari warga Dusun Gejayan hampir 1,2 miliar. Oh iya. Dibantu Bapak Pemerintah Desa 110 juta dua tahap tahap potong pajak. Iya. Nilai pembangunan saat ini 2 miliar 680. Woi, piye ya iki? Heeh, 2 miliar 680 juta. Iya. Bangunan dikerjakan 28 Maret dan tepat waktu dina iki rampung lan diresmekke. Ngono ya, Mak. Iya. Bale Sembrama Budaya serta gedung olahraga Gejayan menghabiskan dana 100 juta rupiah dibantu Bapak Rino Chandra Sangaji Kepala Condong Catur, Kepala Desa Condong Catur, uang pribadi 15 juta rupiah lainnya swadaya masyarakat. Oh iya, matur sembah nuwun. Heeh. Lan werna-werna sing iki ora iso tak aturake kabeh sing wigati pancen iki dadi srana masyarakat Gejayan nggone wis padha swadaya mbangun wujuding gedung serbaguna iki, muga-muga iso bermanfaat ya, Nak. Ora darbe ing siji lan sijine, nanging iki kabeh warga Gejayan duweni lan darbeni. Ya, pancen ya ngono. Iya, iso dinggo apa-apa, pendapane ya iso dinggo wayangan, pertemuan warga, ya, pitulasan lan sapiturute sumpah pemuda, pokoknya komplit, Nak, Kit. Halamane ya luas kaya ngene iki. Ya, ngono ya. Iya. Mongko wayangan iki ya swadaya. Wo. Ono ya, ming do rasan-rasan terus pendak RT do nglumpukke dhuwit setorke Pak Dukuh. Ya. Tambah karo Pak bantu kekurangane dibantu karo Pak Reno. Wo iya. Sukses wayangan. Lho karepku ngene iki setahun pisan. Ya. Men supaya Gejayan iki tambah maju, supaya Gejayan iki tambah rukun, tambah becik lan tambah apik. Ya. Mergo merti dusun ngene iki ya. Ngene lho, Nak. Gejayan iki saiki wis kudu desa, ning kutha. Lah, sing lenggahe ning Gejayan iki ora mung penduduk pribumi tok, ning uga pirang-pirang penduduk sing padha dadi pendatang. Ya. Ana tetembungan di mana kaki dipijak di situ langit dijinjing, sing pendatang ya kudu junjung dhuwur kalawan adat budayane piyai Gejayan. Ya. Lah sarana merti dusun ngene iki nek sapa sing ora kenal mengko nglumpuk dadi siji dadi tepung, sapa sing maune ora tepung dadi iso memitran sarta iso sambung pasduluran. Kuwi apike merti dusun kaya ngono kuwi. Iya, pancen bener ya, Mak. Iya. Lah ya ditonton saka megahe gedunge wae kaya ngene kok. Iya. Gawe gedung iso urunan 1 miliar 200 juta. Iya. Nek ming wayangan walah. Iya. Sambi tengok-tengok wayangan apa piye yo? Yo, yo aku semene rampung no. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Tur panjenengane Pak Sangat Pak Reno ya wis pendak taun. Yo, aja kalah karo kelurahan. Iya. Yo aja ngungkuli kelurahan. Yo wis 2 taun pisan. Yo. Apike ngene wae kelurahan digawe 2 setahun pindho ben
dusune iki iso setahun pisan. Iya. Karena awake dhewe seneng ya nek diundang. Loh, nata wa. Saiki ki nek ora diundang ta ono. Oh iya. Dadi adek kudu ngerti hari ulang tahun kelurahan ki tanggal piro? November to? Ah kuwi Agustus sak dhewe wis WA Pak Lurah. Halo Pak Rino. Ah. Men kelingan ora awake dhewe. Iya. Ora kaya ngono, nek pancen ditresnani ya rezeki ku ora bakal tekan dindi. Ya, pancen bener ngono kok, Nak. Ya. Lan iki uga Dukuh Gejayan Bapak Nursanto SPD. Oh iya, Pak Dukuh kae. Iya. Memohon pada warga Gejayan untuk memahami dan menjaga agar tidak menimpa warga Gejayan dan pemirsa bahwa penyakit menular hipertensi, penyakit tidak menular hipertensi, gula, jantung, dan lain-lain sudah banyak menyerang warga usia produktif. Yo. Pemerintah melalui Dinas Kesehatan wajib memberikan screening atau deteksi ini penyakit PTM kepada warga usia 15-59 tahun. Puskesmas Depok siap melakukan screening deteksi ini warga dan pembinaan. Pos Bindu di masing-masing dusun di Desa Condong Catur juga untuk screening lansia gratis. Oh iya. Uga budaya germas atau gerakan masa hidup sehat, contoh makan buah dan sayur setiap hari, konsumsi makanan tinggi serat, batasi konsumsi buah musiman, contoh rambutan, mangga, kelengkeng. Bagi pasien riwayat gula harus lebih membatasi. Aktivitas fisik minimal 30 menit setiap hari, jangan mager atau malas gerak supaya metabolisme tubuh lancar. Kelola stres dengan baik agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Ya. Pak Nursanto. Nuryanto kok, lagi tulis Nursanto kok. Ya. Pak Nuryanto SPD panjen. Piye ya mak pinter. Oh lah dadi dukuh iki ana ming tengok-tengok ning omah karo ngenteni wong njaluk tanda tangane masyarakat iki ora bakal apik. Iya, oke-oke ya ngono kuwi, Nak. Iya. Ning saiki dukuh-dukuh wis mulai bergerak, nyatane ming pedukuhan wis iso mbangun gedung serbaguna apike kaya ngene iki, Nak. Iya, pancen ya bener. Iya. Ya. Iki akeh nawala sing kepareng rawuh. Iya. Pirang-pirang tak klumpukke, sing sepisan tak maca kagungane Pak Rino. Oh iya. Kepala Desa Condong Catur. Iya, mau ya ketemu karo Pak Kris. Kepala desa sing biyen. Oh, heeh. Sing miwiti nanggap awake dhewe ning Desa Condong Catur ya Pak Kris. Oh iya, nganti saiki diteruske karo Pak Rino, matur sembah nuwun pirang-pirang sehat. Iya. Ya wis sepuh ya, Nak. Wis puluhan taun. Iya. Mengucapkan selamat kepada warga Gejayan yang telah memiliki balai pedukuhan yang baru dan megah. Semoga warga Gejayan selalu guyub rukun, toto titi tentrem raharjo. Amin. Saking Pak Rino Chandra Sangaji SIP. Yo. Eneng meneh, eneng. Saking Mbah Warno Sri Utomo simbahipun DRK. Oh iya. Nyuwun napa iki? Mbuh, ora ana tulisane. Oh, ngirimi buah kuwi mau apa? Oh. Wah, werna-werna kok ana wis. Wis gelem dipangan, rasa kepekewo. Ayo Tin, kowe nek ngoncaki ya mbok loro to. Siji wis cukup. Iya. Iya cange, nggih. Kula nyuwun lagu Dadi Ati ingkang nyekar Mbak Elisa saking kula Bapak Warno Sri Utomo Warno Bagong Gejayan. Oh iya. Matur suwun. Sate Pak Yo. Jalan Cendrawasih nomor 10 Manukan Emanukan Condong Catur Depok Sleman. Oh iya nyuwun apa? Sik tak bukake layange no. Iya. Wah, jan seneng aku nek layang akeh kaya ngene iki. Iya. Lagu-lagune iki bakal iso ditembangke kabeh. Minta lagu Podang Kuning yang menyanyikan Mbak Tatin, lagu Teruntuk Pelanggan Sate Pak Yo. Kerangkungan Jalan Angga Jaya 2 nomor 13B. Terima kasih Sate Pak Yo. Iya. Eneng meneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Bu Cange ugi Mbak Limbo. Mugi kepareng nyuwun lagu Jogo-jogo Slendro Songo ciptaan Anang Cungkring saking Tayub Tulungagungan. Lagu punika kagem Bapak Kadus Gejayan ugi Bapak Lurah Condong Catur sak jajaranipun. Mugi-mugi bali disuk Gejayan
Kelurahan Condong Catur menika tansah pinaringan berkah manfaat mugi-mugi ajat peresmian pembangunan balai desa menika pikantuk ridho restunipun saking Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Nuwun kula Suyanto pandemen wayang kulit saking Gandhok Pandean. Oh iya. Eneng meneh, sik alon-alon. Okeh enok iki. Iya. Poso wengi limbukan tok wae apa piye. Ya aja kok ya ngono ya didum karo gara-gara nderek mangayu bagyu awit peresmian balai Sembrama Budaya. Iya. Padukuhan Gejayan nyuwun langgam ulan nandung-andung ing nyengkar Mbak Anting saking staf Jogobaya Desa Condong Catur. Assalamualaikum Pak Dalang, kula Fajar badhe nyumbang lagu yen ing tawangana lintang kagem Pak Lurah Kepala Desa Condong Catur calon Bupati Sleman, matur suwun saking kula Fajar. Ya, engko ya jar. Waton urut ya jar ngono nek ora entuk wektu ya wis ora apa-apa kudu nerima. Ya, mergo iki sing nyuwun lagu akeh ra jamak-jamak. Ya. Diwiwiti saka Pak Lurah sik. Lah iya. Nek wah Pak Lurah ora nyuwun lagu iki. Oh iya. Lagune apa aku ora ngerti ora ditulisi. Jebon jerone Mak Jero, jebon jerone yo ditiliki yo jerone yo. Dilih bareng-bareng. Kok menawa ana tulisane lho. Wah, ora ana kok ana. Ora ana pamundutan lagu lho, ming dhuwit. Iki karepe dikapakke iki Pak Angko. Bapak Lurah kok maringi dhuwit. Iki kan wis ben lah, ora apa-apa lah. Kayake kene wae lah. Iya. Wei senengane. Ya, alon-alon. Ya. Mbok siji engko diaturake ya, Mak. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sing ana lagune wae no. Ya, ya diaturake ya. Wo, iki ana bintang tamune. Heeh. Tak kira nek tak kira nek panitia. Iya. Bintang tamu kok nyekukruk kaya ora. Iya, sapa? Masih ana. Iya. Ayo diaturi jumeneng. Heeh, monggo masih ana jumeneng, monggo. Monggo monggo masih ana. Aturi jumeneng. Iki pelawak Ngayogyakarta. Nggih. Sugeng dalu Mbak Cange. Sugeng dalu Mas Yono. Kok suaramu kok kaya saya gedhi to? Nun. Kaya ora ndek tenaga lho sih. Mundak umur mundak gedhe, Mas. Oh iya. Mundak wektu mundak gedhe, mundak bengi mundak gedhe. Ora ana nek mundak kene kok mundak gedhe iki. Gedhe le turu lho, Mas. Nggih. Nggih. Selamat ngaturaken kagem para warga Dukuh Gejayan mriki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah sehat sedaya. Nggih. Nggih, kanthi merti desa menika mugi-mugi tansah manggih raharja lancar rezekinipun sehat. Nggih, bapak-bapak, ibu. Nggih. Pun dibangun ke Bali Sembrama Budaya. Sembrama Budaya. Nggih. Yo apike kaya ngene. Nggih, mugi-mugi monggo pun manfaatken sak sae-saenipun. Nggih. Kangge menapa menika mantenan kusipun manten, yo manten saged. Oh. Olahraga saged, nggih. Ingkang baku wayangan. Eh baku wayak sing tok tawake kok aku iki piye? Lah engke nek kula terus katut. Ora sing tok tawak, nek kowe iki nawake awakmu dhewe. Nggih. Nek upama sing tok tawake aku ya wayangan. Oke, nek panitia do muni jelas besok wayangan. Nek njur nek ra ngundang bintang tamu kowe ngopo? Kowe ya merongos nang omahe. Mugi-mugi wonten bintang tamunipun lan mboten sah wayangan. Lan tuh nggih, Mas. Atos malah engko. Tambah nyen 1000 malah. Malah mateni aku. Mboten sesarengan, Mas. Oh iya, iya matur suwun. Nggih, Mas. Sehono menika kala wau lali wonten adegan libukan ugi
teko meneh layange no. Wah, ya panyuwunan lagu saking paguyuban selawat Nabi Al Barokah Ngejayan. Oh. Nyuwun lagu Caping Gunung ning cakepane ditulis dhewe Ki Marto Sentono Ruming Tias. Oh iya. Ya diaturake sing kepareng nyekar iki disuwun Mbak Ayu. Nggih. Iya ana cakepane yo. Oh, nano neno, nano neno. Ya. Menika kadang-kadang duka kepelat dusun ugi rawuh sedaya. Nggih, heeh. Lan pun rawuhi wakil bupati saking Wonosobo ugi rawuh. Oh, iya lali. Oh, matur sembah nuwun tepi-tepi sampun kepareng rawuh. Iya. Wah, aduh-aduh. Monggo Mbak Ayu. Lagi Mas Mbak Ayu. Tano Kaos Mbak Ayu. Iya, iki sing kepareng nyekar. Heeh. Anu nek dikekke kejuan ra oleh. Aja. Oh, iya. Ampun diwalek. Yo, dibawani. Iya. Wis cakepane. Kuwi didongke karo sindan-sindan sing kukur ndangdutan yo. Ah. Iki ono pirang-pirang. Wo, akeh. Nggih, monggo. Nyuwun sekar liwung ingkang nyekar Mbak Tatin diselingi joget India saking kula Bambang. Ayo wis tenar. Lho iki ra percaya, Tin. Joget India kok 50 ya. Nggih. Ora ngono kuwi, Mak. Agek kencurungan we 75 ya kok. Mulane kuwi. Haji. Iya, mangga Mbak Ayu. Ayo ngancani masih ono mesake kok yo mangkene tinggil-tinggil nang kono. Nek kaya patung gejejer. Ini no. Rawani mau piye dhewe? Eh? Rawani mau. Rawani aku klino nganggo kanca. Kene no, kene. Aduh. Kenapa? Ya iki dhuwur kok ya. Oh ya esuk dicendhekke. Kok nek wis bubar rak cendhekno. Ya. Isa maca? Hah? Isa maca? Ya isa. Ya iya diwaca. Ditembangke kok diwaca iki piye? Diwaca ro ditembangke. Wah, wis kendel banget nyentulani wae. Saben muslim kudu kuwi cak gerongane kuwi ya kuwi jejer-jejer sing nguruk cilik-cilik kuwi lho eh nek nek capek guru ora eh timbang turu sore aku kuwi ya wajibe saben wong saben wong wajibane yen sembahyang kudu karo dang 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 tung kok kaya nyenyet banget to lho iya dingaren aku ora kaget aku wis siap kok aku ayo wis siap wis ora kaget wis mari ana ngipe bengi iki nggawa keris ampuh kerise dadi ora kagetan heeh kendhit dagangan aku ya ora percaya nek kuwi nggo namu ha iki ning njen kula Mas ha ning tak dol to nek Pak Ayu mboten ya pangan dhewe ya atitan kenang
enak tenan iki. Yo yo. Lalan baran. Awak resik. Papan resik. Sandangane uga resik. Sejet. Galu-galan tenan sejet. Ora ku galu-galan anggemmu kae iki ngalem apa piye? Kae iki rada edan nek. Lah mula galu-galan wong ya edan. Wis padha so aku ya kentir. Iya. Lalambaran niat among derek dawuh. Cakepane apa kuwi ya? Gusti Allah Kanjeng Rasul Salung Alaya. Hah? Pripun ta Pak? Lah niki lho Pak. Iya. Kok manah ngawet. Kok ngene iki. Nah, sing cedhak. Oh. Ayo bener nek mau maca mah. Wis bener. Lha pripun to, Maido? Ayo bener kok. Ajeng Maido pripun? Nah. Iya. Kok ajeng Maido ya ora Maido. Ora wani Maido aku. Iya. Kowe maca kok. Kanjeng Nabi ya Muhammad Neno panutane para mangga dilagokke Mbak sae menika apik kok anu aku karane ya
iya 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 wis. Ya iki ana sawerane ning iki 200. Oh nggih, matur nuwun. Sampanono. Ya. Disyukuri alhamdulillah. Sampun nggih, Pakde. Iya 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 iya. Ya kowe rasa meri sih. Oh, mboten menika sampun rejekinipun piyambak-piyambak. Oh iya. Nek arep njaluk ya njaluk jeruk kuwi wae sing adil. Wah, jeruke akeh tenan e. Pira cacahe? Ayo. Ora iso ngitung. Meh padha kabeh. Apa ne? Iki jeruke iki lho, Mas. Heeh. Nek ya ora to nek padha. Iki meh. Meh iki belum tentu sama, Mas. Oh, meh melining-melining. Melining-melining. Wis mateng, Mas. Nah, iya. Iya. Iki mau Mbak Ayu ngaturake Caping Gunung cakepane diganti saka grup Solawat Dusun Gejayan. Ya. Apik le gawe ukara ya, Mak. Wah, wis. Pokoke seniane ya maju, guyub rukun, manunggal nyatane ya sing padha rawuh bengi iki ya luar biasa. Luar biasa. Ya akeh ya, Mak. Iya. Iki ana pamundutan neh. Ya. Saka Bapak Warno Sri Utomo. Wo, Pak Warno Bagong. Heeh. Nyuwun lagu dadi ati ingkang nyekar Mbak Elisa. Oh iya, diaturake. Ya Mbak Elisa. Ya. Irung tak buka, urung tak apa-apa. Mangke mawon, nggih. Alon. Alon. Nggih. Wis. Eh, tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Sampeyan mbok. Kula pun ket mau kok ten riki ket. Nggih, walaupun salamku akeh banget saking kesehatan barang. Wah, kok salam. Kesehatan barang. Angge jenengan kan periksa pumpung gratis ngoten. Oh, nggih. Mriksake napa? Awak dereng ngerti. Oh, diperiksa ku mesti urung ngerti penyakit kok. Ha gitu. Iki eneng pamundutan saka warga iki. Nggih. Apa Mbak Elisa linembang dadi-ati duet karo Pak Dukuh Gejaya. Pak Nur. Pak Nur Yanto. Monggo Pak Nur. Aturan tindak ya. Aturan tindak iki wajib mendapat apresiasi lho. Ya. Iso ngumpulke warga sak pedukuhan do urunan gawe gedung kaya ngene. Ya. Iso wae. Niki ing atase ten kutho nggih Pak Seno tapi kathah penontonipun kathah wayahe. Nggih. Rasa ayek saeka praya wis ora dadi wis pokoke. Gawet siang wau. Siang wau nggih gayeng dalange. Pripun nggih wau pun? Nggih, Pak Geter. Mas Geter. Nggih, terus genduren. Genduren nggih, MC-ne lucu le muni. Nggih. Anu Pak Geter sing saged ngeteraken swasana. Lan Pak Seno ingkang nyenokaken penggalih. Aturun lindu kok. Lalu lucu ya, mesti kayang tenan. Iya. Nggih, yeah. Pak Dukuh pun. Monggo Pak Dukuh Nur, Pak Nur. Endi Pak Nur? Pak Nur. Niki sing nyuwun wargane lho Pak Dukuh. Monggo Pak Dukuh. Monggo Pak Dukuh. Monggo. Ampun ajreh kalih kula. Wis saking tentreme gek sare malah. Oh, saking seneng-senenge. Oh, wonten kok monggo Pak Dukuh. Turuk, turuk, turuk. Elisa. Dalu Pak Duko. Kula nika sakjet nyumlek mboten nate nembang. Pramila kula nyuwun gungan dhateng panjenengan kang nyekar, kula pengin ngerti jogete Mbak Ganesh. Jogete kudu sing apik kaya jaman neng Mbak Ganesh enten mboten Mbak Ganesh? Mboten. Mboten wonten. Nek mboten wonten kula pengin Mbak Tatin ning kang joget. Wah. Pengin Mbak Tatin ning kang joget. Ayo Tin. Pun kula caosi sak yuta wong loro nggo joget karo nembang. Karo raweh. Sing kudu sak api-apike. Matur nuwun Pak Dalang kula mboten saged nyekar restu. Nggih, mboten napa-napa, Pak. Watu napa-napa. Watu sampean gelem cucul niku lho wis. Pun sae. Matur nuwun. Lho, ajeng ndak ngerti. Aja dikekke aku, Sa.
Pak Tatin. Ora bali tenan lho iki, Mbok. Pak Tatin. Heeh. Oke. Ayo. Iki aku koordinemik e. Nyombak joget to. Joget, Pak. Wah, nek iki geterke tenan ya iki. Iya. Ben menggetarkan panggung ini lho. Kuwi amplop kuwi dienggo wong loro. Karo Elisa. Elisa siji. Yo. Tatin iki mbiyen kondang penari angguk kok. Nggih. Nang pinggir praga. Ayo. Ayo, yang jumeneng kok wis amplope ditampani kok isih mbogok. Ha saya nggo bawa to. Ha yo bawa ki ngadeg sik kok yo. Ngadeg iki digoleki geterke kok ya. Suasanane jan hebat iki. Apa meneh setengah yuta? Seprapat yuta. Semangat. Duh. Ini. Ya. Kok plerak-plerok to Tin? Mbok ora. Lah ngopo lho? Oh, sing dedet kowe kok sing mlerok kowe. Iki piye pembagiane mbakku melu kowe lho aku. Ora, sing nembang kowe sa. Oh, sing nembang kula sing joget. Kowe nembang entuk 500.000, Tatin joget entuk 500.000. Joget. Sing ana ngrokok timik. Nggih. Wis ora apa-apa, sapa ngerti kono transfer 200 juta. Waduh. Sing transfer sapa? Mbok menawa, Mas. Aku ya malah bingung le ngitung. Ya. Yeah. Paduka mosok kula kon joget lho, aku terkenal ra iso joget. Wis apa jare kowe iki mbiyen mantan penari angguk. Penari ning ra tau pentas sih. Oh, ayo. Kowe ki ora joget obah-obah. Kowe obah sithik kowe wis do seneng kok. Ya wis lega. Wale digoleki ku obahmu kok. Ya sithik ya. Sithik kowe aku ku wis trimo kok. Arak kowe wong iki ki ngojogeti penonton kok jogeti kowe. Lah khususe ya Pak Duko. Kowe iki engko pasangane pojok dhewe kae lho. Tenang. Wong siji 600.000. Ya karo Adolfit. Iya, dibawani. Bawani. Bawane niki berdua napa kula? Ya wis lah piye to kowe iki? Tatin iki ping joget. Joget to, spesialis joget. Penak ya. Penak piye aku ora iso. Ayo joget mung ngene-ngene to rampung 500.000. Anek kuwi iso ngono lah wis ra iso. Anek iki maksudnya yo ngene. Kene kok ngerti lagian ku nek ra iso ngono. Ora iso aku apal kok. Emange ta weruh. Kowe kok kan jero iki. Gimana repot ya? Ya wes di jeruk, kayak jeruk meneh ya. Iya. Oke, lo danang gula malangan mon, guys pak. Ya, apa apa. Apa? Niku asmaran dana. Manut kowe. Ayam cemang. Nek dapuane joget iki yo nganu ngempaske karo saire sing ditembangke. Raketan obah sithik dipaske. Ning kon berita kae iki ana lho sing ning kotak cilik kowe yo mempraktekkan iki bahasa tubuhe ngono lho, Mbak. Kaya penari balet ditangkap ning toko cat ngono lho. Paduka nglalek joget pas lagu mawon nggih. Yo nggih kok. Iya. Iya. Ora ana penari balet kok ditangkap ning toko cat. Lah carane Lisa ngene iki kok. Ya sa. Nggih, Pak. Ora mbah to sa. Ya aku ora obah lagu meneng anteng ning kene. Wis ganti yo Mas kok kakak. Nggih. Kakak Sehono. Ya iya. Kang mubalnya putih simbok ngenten mendeka sidik-sidik mengko tak obah. Oh iya burung wayahe lah florak-florak dari cah ditinggal mbok ne putih ke bangin
ya Din suarane. Teko teman gawe cuane ngati Elisa dengan penari latar Tatin yang sering nari di latarnya orang-orang pada yang ngamen pengemis Tatin bawal apa bawal? Tunggale patin padake iwak lho ya ana iwake mas Tatin kok patin ayo Tatin iki sok mancing ning blumbang itu patin itu Tatin leroane jan arek kecer. Sing arek kecer apane? Mripate. Anggepe tok, mripate Tatin lobok ngono ya. Anek sesak ya mendonong, Mas. No. Mripate yo nek mliri apik kok dunake lobok. Netra kocak lindri-lindri. Ngundar-andir. Ngundar-andir. Bawono. Ini kok malah do jorok-jorokan to? Mbok ben ketok, kan kudu jembar latare. Kita atur, Lisa le nyanyi mojok rono. Ah, oke, makane. Tadi nengkini joget. Terus iki kan apa? Ten riki nggih. Kirang boten, Pak. Ora, ora kok malah tekan nggon penonton to. Kowe aja nang penonton aku. Are jajar kowe mah jajari penonton. Nggih. Ya, ya. Wis. Iki dereki. Ora ngomik. Thank you.
Lecetro oleh hormat. Oke. Oh, hormat. Wah, maeto tambah. Apa demok-demok? Matur nuwun ta ya. Ora, kowe iki omong didemok wong kok memeng ki ngopo? Hah? Alanang e. Lah piye nek lanang apa? Piye karepe piye? Munggah iki ming mergo srik Elisa diwenehi, Tati diwenehi kowe ora ta? Mboten man, lahir batin mboten. Meri niku mboten oleh. Ning nek pengen oleh. Oh. Pengen oleh. Oh, kae arep paringi apa kae? Nek pengen aku ajak paringi napa, Pak? Walah iku apa meneh? Kiseno. Oh, kiseno kae diaturke kiseno, RBK. RBK niku napa? Ratu Boko. Oh, Ratu Boko. Oh, weh lah wis dikai tas iki ya. Ana rokoke cetha Pak Seno iki. Heeh. Oh. Matur sembah nuwun. Nah, wis malah. Wis isine ana sabun, sikat, terus apa wae. Oh, iki ping wong cangkeme wong meri. Hooh. Pengin. Ya engko kowe tak kei rasa semelang. Mboten semelang Mas apa. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Oh, suwun nggih, Pak. Nggih, saking Ratu Boko. Ratu Boko. Topine anyar e. Elok. Tersempanan. Aku gelem mbok topi kuwi malah ape lho sih, mumpung putih kari ngucir. Heeh, weh kok dikucir barang. Wis. Kok mulai kreseke goleme. Kur kari kresek kuwi kok ya go mule. Kober-kober. Ha iya ndak ngregeti bener. Aku kuwi mung gawe ngregeti kok. Artine to kuwi? Arti mboko kok. Iya, ora apa-apa. Ning nyenengke kae pokoke kabeh to semangat. Matur nuwun sangat. Wah, adoh-adoh ya rawuh. Nggih. Matur suwun. Ya, sekalian lah iki. Iki mau nek cara aku ora payu kok 50 wae jogetan kaya ngono. Wah, Mas, nek kula mun sing penting Pak Dukuwe wis mantuk-mantuk. Lah mantuk ki gelo je karo ngantuk. Lah nek mantuk ora gelo apa? Gelo terus ngantuk. Oh aku yang ngomong, Pak Dugo ngapunten nggih rapopo. Aku selama yang buruknya kok. Lah pilih lah, aku rasa joget aku wis gelem ngobah ini lumayan loh. Joget akar kuil, kuil. Terus piye? Ungkak-ungkak. Ayo toh, ungkaknya rapa, ungkakmu kok. Aja pak, saya ada ini loh, biar lulusan tari ini. Tari, telok lah piye. Jangan cari sih, tanya. Romantus. Oh loh. Yang jelek iki kok jelek aku. Engko tak kei sih joget. Beres. Ya, joget apa? Nanane, nek kendangane sing Jawa wae. Jawa-jawa Mas. Tutup bandha. Aku pasir watuk Mas Jawa wae. Oh iya. Ya. Tutup bandha. Tutup bandha ya. Tembangi sa, ayo sa men. Tutup bandha tutup rupa. Apa-apa ngono kuwi ngono kuwi meng semagoh jenengane iki lulusan apa an joget kok meng manggon teneh muntuk ora iki iki lulusan apa seni tari ya ya pantes to nek joget aku titel apa aku SSN SSN iki apa sarjana seni seni iki apa wae ayo jenengane aku nang mlebu tari ha seni kok kur nang mburi wae lah ya kowe kula badhe seni Pak. Ya, wong kuwi ming si ana ki ming SMK kuwi sarjana seni kok seni ora iso joget. Aku SMK kuwi wis mulang e. Mulang apa? Ha iya. Mulang saru. Seni. Seni nang mburi mau. Heeh. Malah ora. Iya. Ya ora apa-apa. Di anu sik, di apa jenenge? Disambung sik. Ana sing nyuwun, Pak. Ana iki. Kula mandhap, Pak. Hoi, weh. Kula sampun iki nggih. Alisa wis. Alisa wis. Lah aku kowe nembang kok sak kowe mau. Iki lho, podang kuning saking pelanggan sate Pak Yo, Kerangkungan ya. Jalan Angga Jaya. Nomor 2 nomor 13B sate Pak Yo. Pak Yo. Apik iki. Ayo salehke wae nek aku sing nembang disalehke. Wis tak dikekke. Lho, kok piye to? Wong ora iso disalehke, engko dicekeli terus mrucut. Piye to? Kertase iki lho.
Lagi mau lah, nek sing Lisa maju langsung nyasa. Ayo maju langsung nyayuk, nek aku langsung teleh ke. Tegese kowe iki wis dianggep keluarga dhewe. Aku wis dhewe keluarga. Karo Pak Seno kuwi. Nek ora keluarga ora dingono. Bener, wis ana iki lho sing ngusuri. Wis saking tresnane karo kowe. Ora usah dinehke. Terus berarti Lisa ora dianggep keluarga? Ya keluarga. Kae keterangane. Keterangane nang aku. Lah piye? Kowe kuwi kudune wis matur nuwun. Ngoten. Heeh. Dinei rezeki saka Gusti. Lumantar lewat malaikat lumantar Maseno mlebune kowe. Kok tekan malaikat. Lho kabeh iki nganggo utusan ora mangkat dhewe-dhewe. Iya, sing tak perkarake. Ora usah diperkarake iki agek ungsum penjahat iki. Iki lho, ayo maju nyayuk 300. Iya, kok nek wis nyambut gawe. Maju, giliran aku kok podang kuning. Lelehke. Iki sing jenenge dalang cerdas, dalang jeli. Ah. Nek cerdase ora. Ya cerdas kok. Pelite ya. Lho nek pelit kuwi nang watak. Ah. Kuwi nang watak. Ora lho. Kula watak karo watu iki beda. Mingkemo. Kuwi dasare nek karo aku pelit, nek karo liyane ora. Mbah apa? Mergane aku nanti, mbah mergane arep biyen tau seneng aku ning aku gah. Muni piye kuwi sih? Anu jare biyen tau seneng aku ning dheweke wegah. Sapa sih muni ngono? Si Tatin. Wah, wong kok gegeden rumangsa. Nah iki, iki ora gegeden rumangsa. Iki ora meng gegeden rumangsa, gegeden kebaya, gegeden kathok kowe iki. Lah iya. Lah iya apa? Ngerti piye? Gegeden awak. Ning kurang cagak. Lah terus cagake endi? Aku. Ah. Tegese cagake ngurip ngono lho. Lah ya jenenge dadi cagakku meng mleyot. Heh? Mleyot? Ha ya carane. Lah piye? Heh? Oh cagake cilike semono. Tegese iki ati. Aku rak wis tau omong kowe nek wis weruh ki aja tok omong-omong. Blekeren jenengan ki rak ya cilik aku gedene semene lho nek meng nyagaki aku rak ya mleyot. Ngerti to nek jendhekku cilik. Heeh. Nah. Andekno kok arep dadi cagakku. Ayo rak ketang disangga sithi. Nyanya. Wis dinake masuk. Mbok ana kuwi ket mau rasa dadak padu. Oh, wis aku ora padu wong sing ngomongan padu ku arek se ana kok. Iki bar mangan piring ganyi. Apa? Mergane. Adinehke muni-muni ora adinehke muni-muni. Bar mangan pil apa? Ganyi. Eh, bentuke kaya ngapa kuwi pile? Cili. Cili meneh. Cili ning ora mboseni. Ha iya. Mambu ra? Heh? Mambu ra? Ora wis tanget to. Kene. Obat kok diinget iki piye? Aja kaya ngono. Nang seni iki sing penting rasa, rasa. Jenengan mau nek dinehi? Lho, nek dinehi kudu gelem. Lah kene? Eh? Tak nehi gelem ra? Wes. Apa-apa nganggo dipikir. Aja waton nampa. Lah mergane? Aku tenan apa ora tinjane. Lah ya. Jenengan piye kira-kira? Heh? Lali bojoku nang omah ya. Maaf lho, Bu. Apa ndelok? Ndelok. Ndelok apa? Duwe apa piye? Duwe. Streaming lho, anggere karo sik gendut kae mesti ngono kae. Angger karo apa? Gendut. Kok iso-iso ni mi gendut, aku ora gendut lho. Eh, mboten. Lho iki rezeki iki rasangkan parah. Lah nggih, Mas. Dari lesehan Pak Din, salam buat PWKS. Yo. Resto Indo sama pelanggan lesehan Pak Din bisa pesan online GrabFood dan GoFood. Terima kasih Pak Seno. Menika arto 90.000 kagem Pak Seono. Bayar. Kuwi disyukuri ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah ra apa-apa. Nadyan to kurang 10.000 ya ditompo. Mas, kok jenengan kegelem nyawak 10 to? Aku ora nyawak lho tulisane 90 to. Oh gagelakan 10.000 nggo ngopo? Lah nggih. Kula barang niku trimo dipotong. Tin. Iki dienggo nyingket kamar iso iki. Lah nyingket nganggo apa nek sampe? Ah 95.000an kabeh plek.
ya tetep bolong lho. Ya apa-apa. Eh. Ora ngeleleng. Tukoke beras dibubur rak ya dadi opo. 90 ki iki sok iso dadi 9 yuta, Mas. Carane? Carane didongani, Mas. Oh, iso apa? Lho. Iso. Dongo. 90 dadi 9 yuta. 9 yuta. Lah mbok ora usah ndagel. Pripun? Wis njaluk ditaku pira? 100 engko tok dongani kok didompong loro. Dadi ora oleh 9 yuta. Lah mergane? Mergo ora entuk 90. Lek dagel niku ora nggo lantaran 90 niku. Pripun nonton sing 7.5? Nonton mboten? Ben dadi? Eh? Ben dadi? Ha 7 yuta sae. Oh dagelan kok ya 90 tampani. Lho, kuwi rejeki. Wis kene nggo aku wae tak gawake. Oh kene nggonmu ya tak gawane. Ora lho nek wong lanang iki wajib. Coba abot ndi ro nggonku? Ya genah abot nggon aku. Ha kowe 200 kok. Neng akeh ngunamu. Mulih ra opo iki. Jenenge genah abot nggone tatin. Tak lumpuke sesuk nek dinggo pas bodho iki lho Mas. Maksudnya piye we? Dikak nggo sedekah. Duite iki lho. Kowe iki nek karo aku curiga sikik kok. Lah oleh opo kan? Aku muni genah abot nggonamu kok. Maksudnya piye? Karo mendorong matane. Lah ta, ora aku ta. Kowe dianggap sedulur kowe iki. Sopo sing nganggap sedulur? Pasino. Prek. Eh? Nggih. Saya yang tidak suka seperti itu. Kenapa? Jangan gitu. Iya, kenapa? Wong kok anduene ya korpret ku mau kok. Ya wong kae iki ra lahir batin ya. Lahir ning batine iki, Bu. Lah ya mulane lahire ngono kuwi. Lah ya ning lahirke kowe kok ngono kok. Ya, di wiwiti. Yo yo yo. Kodang kuning. Kodang kuning sora. Ra iso. Ra iso berdite. Iso apa? Iso. Iso. Tak oper ya. Tenan? Tenan ngono. Endi? Nyemo. Pira? Yo. Pira? 200. Wah, terima sing 90 ah. Lah ngopo? Lah piye? Ora. Akeh iki lho. Kuwi jenenge ngelongi rezeki. Ya, aku ikhlas. Eh? Ikhlas. Ikhlas kok mendonong. Ya. Kan sekarang matane lobok kok iki. Heeh. Mata kok lobok iki piye? Kocak. Pasline entek. Ya. Nggih. Aku apa iki ya? Najan no ya. Kok najan? Wujude mung peksi 50. Waduh matur suwun, Pak. Ya sak kowe iki kancaku. Aduh. Lumayan. Apa wi jaluke apa? Iki jaluke kur es kopior. Apa nyuwun apa? Nawalane. Lumayan, Mas. 200. 200 apa 150 kok kaya ngeraket-ngeraket. Oh, 150. Wah. Nggih, mboten, Mas. Dilongkas jumlahe 9 yuta. Yo. Nadian, yo. Aku bingung. Den 200 sok bingung. Saben dina mikir manung. Ayah. Ngapa? Anu. Lah ngapa ta? Ora apa. Muni manuk kok guyang-guyu iki ngapa? Duwe apa piye? Kan aku orang yang tersumeh di dunia. Aku ki nang ndi guyu kok. Ora ana omonge guyu kok. Edan po? Kenter. Mikir mano. Gregeting ati gregetke
ora mendo sun pikat bu lute bendo. Ya, mangga ya. Esok aman ning omah wis ora keras.